Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Soalnya asoba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likay la ta'su 'ala ma fatakum wala tafrahu bima. Jadi kan ditulis di pangeran sebenarnya nasib pemiku ngaji bahak bar zuhur terus ngajimu ya semua niat hiburan ra paham mesti tulis. Terus ya akhirnya ra paham tenan tulisannya panjang ngono. Lah nek paham berarti melanggar rencana. Ya terus ditulis engkok suwe-suwe paham bar sekian tahun nah terus bariku lali nah itu sono. Nah makanya kan ono wong Mu'tazilah iki cerita ini yang ngarang Sahih Muslim. Orang Qadariyah, orang Mu'tazilah itu gak terimane iku perilaku nek ditulis lalu kenapa disalahkan. Saya ulang lagi, nak kabeh wis ditulis nek qada qadar kenapa manusia terus jawab ahli sunnah la faqifa bi ilmihi ta'ala. Lalu kalau tidak tahu bagaimana dengan ilmu Allah Ta'ala? Masa Allah ilmunya terlambat? Masa misalnya Allah ngerti nak Hamdani iki gagal ngenteni terjadi kan lucu. Allah itu zat sing alimun bi kulli syai' makana wa ma sayakun. Allah itu pasti tahu apa yang terjadi dan yang akan masa ngenteni terjadinya kan berarti Allah ilmunya terlambat. Maksudnya ngene lho kula warai, kowe iman mek qada qadar niate wae muji Allah Taala, muji nak ilmune Allah Taala iku makana wa ma sayakun. Paham ya? Clear nggih? Kowe ora usah mikir nasibmu. Lah nek kabeh kersane Allah kena apa aku dihisab. Kowe iku ora penting dihisab ora. Mlebu neraka ora penting, neraka ya ora. Ya wis pokoke ora ya biasa wae kowe makhluk. Yang perlu kita pertimbangkan nek darane Allah ngertine sakwise terjadi berarti Allah iku ilmune terlambat. Kita gak ridho. Nah ana wong nyifati Allah ilmune iku terlambat. Makanya yang kita paksakan di hati kita qada qadaru ibaratun an ilmihi ta'ala. Pokoke darane qada qadaru Allah wis pirsa sedurunge apa iku terjadi. Wis iku wis paling gampang. Kowe ora usah mikir ana kabeh ditulis qada qadar aku goblok, aku diutang ra iso nyaur. Lah apa kok disalahno pangeran? Ora penting kowe kabeh ora penting. Jenenge makhluk tetep ora penting. Sing penting dia bangga di pangeran sing ya'lamu kullah di pangeran sing pirsa apa yang akan terjadi. Masyhur debat-debat ahli sunnah wal jamaah. Ya, dados qada qadar lebih analisis sebagai persane Allah Subhanahu wa taala. Walhasil pikiran Mu'tazilah dan Qadariyah yang salah tadi beredar di era tabi'in. Terus ngendikane tabi'in tadi fantolak tu ana wa Humaid bin Abdurrahman al-Khimyari hajaini au mu'tamiraini. Terus kita debat kemudian kita haji atau umrah. Fakulna laulakina ahadan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Untuk melerai debat itu kita berjanji mau mencari sahabat ketika haji. Walhasil singkat cerita akhirnya ketemu Abdul bin Umar, terus akhirnya saya tanya, ya, kula matur qad dhahara qibalana nasun yaqra'unal Qur'an wa yatafakkarunal ilma. Wa dzakara min sya'nihim annahum yas'umuna an la qadara wa annal amra unufun. Abdul bin Umar saya ini punya tonggo, punya komunitas yang sekarang cara berpikir bahwa qada qadar itu tidak ada. Bahwa sesuatu dimulai dari sekarang bukan sesuai rencana Tuhan. Apa dawai Abdul bin Umar? Akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bura'u minni. Tandane ya wong-wong ngono iku imane rasah. Kudu iman mek qada qadar. Law anna li ahadi misla uhudin dhahaban fa anfaqahu ma qabila wa minhu hatta yu'mina bil qadar. Wis wong ngono iku misale ngamali sundul langit lah ora bakal ditampa Allah nganti iman mek qada. Karena kalau kamu udah iman mek qada qadar artine kowe darani ilmune Allah Taala ku terlambat. Paham ya? Wong kowe sing menungso wae ngerti nak cacilik iku mbrangkang sik, bariku mlaku, bariku mlayu, bariku roh dhuwit, tua-tua roh rondo, kowe wae roh. Lah yo kowe menungso wae roh sing apik. Lah iya artinya ngene lho. Kowe tak warai dadi wali. Maksudnya kowe iman mek qada qadar ora usah ora penting mikir manusa ora penting misalnya. Kalau begini kenapa ada hisab padahal kabeh ditulis qada qadar. Berarti kamu menyimpulkan ilmu Allah Taala mbok padakno makhluk iku keliru. Kowe muji wae ning pangeran. Allah iku Rabbuna wa huwa ya'lamu kulla syai' alimun bima kana wa bima sayakun. Wis sing mbok puji ku pangeran wae. Kenapa para pangeran? Para pangeran iso wali ku gamane angel temen.
Jadi kowe muji pangeran. Kula nggih gak ada gejolak ngoten ya sama dengan sampean. Cuma aku iso nyelesekno kowe ora ngono. Lho setan yo bolak-balik ngridu kula. Kalau semua dikodok-kodar kenapa orang kafir disiksa wong. Ya sembah ora penting makhluk. Sementing kang duwe pangeran sing ya alamu qabla kulli syai. Duwe pangeran sing sedurunge terjadi wis iso. Keren, maksudnya duwe pangeran sing ngono iku keren, hebat. Timbang kowe bayangno pangeran pirsane setelah aku gak seneng di pangeran goblok. Lah iku kemenangane wong Islam ning gone Mulane Abdul bin Umar keras. Wong sing pikirane ngono iku kandhane. Mbok apik kaya apa ora ditampa pangeran hatta yu'mina bil qadar. Nah, terus akhirnya guru-guru kita ngelebokno iman mek qadar itu rukun Islam, rukun iman keberapa? Nah, jadi sebetulnya itu selain riwayat hadis itu konstruksi besar khairihi wa syarrihi minallah. Nah, terus akhirnya setelah logika yang dibangun Abdul bin Umar, terus beliau ngriwayatno hadis al-Islam saat terusnya, terus akhirnya Nabi juga akhirnya ngendikan wa tu'mina bil qadar khairihi wa syarrihi. Ini penting ngaji ini penting supados jenengan ngerti bahwa wong brengkel itu ora zaman entok. Zaman sahabat itu rasanya dibrengkeli tabiin. Padahal zaman periode emas sahabat itu menangi kaji Nabi itu dibrengkeli tabiin. Tenane bareng diterangno yo kok. Cara iku sekolah ning kene rata unggahno yakin. Ya jadi kena kepengen parang pangeran makhluk ya makhluk kowe jenenge makhluk. Kowe aja geman kejanggalan khas makhluk itu ganggu kudrahe Allah Subhanahu wa taala. Ya mau misale lah nek kabeh ditulis ning pangeran lah lha apa ono sisa. Ora usah ngono kuwi ora penting. Sementing kowe berpikir Allah ya wajar ya sadune Allah pangeran ngerti apa wae sedurunge terjadi. Namun ngono kan luwih gampang mergo sing mbok puji ku Allah. Paham ya? Wis ngono ae, wis pokoke kulillah sumadzarum fi khadimi al-abun wis pangeran wis liyane buan. Ben sang jempale karmu. Lha pancen ngono cara pangeran ngono, wis kadhepi donya kulillah wis Muhammad kowe iku muni Allah. Sumadzarum fi khadihim darhum cara barno wae. Dar iku maknane barno ya. Kok kula ning ngaji diperintah pangeran ngaji wis kowe niat ikhlas ora ben ngono karo karmu. Paham ora buen, ikhlas ora yo buen, manfaat ora yo buen. Angel temen nerjemah darum fi khawdihim apa? Maksudnya wis wong wis kudu lan akhire ana wiridan mau Allah maksudnya wis. Lha iku carane, nggih, napa? Carane iman mek napa? Qadar iku anggap ae ibaratun an ilmihi ta'ala fi makana wa fi ma saya pun sanggep bae kodok-kodar iku ngimani bahwa Allah Ta'ala iku pirsa apa sing terjadi cek sing wis kliwat cek sing ape terjadi. Dan iki carane iman ngikuti mazhab napa ahli sunnah napa wal jamaah. Mulane dawuh Mbak Mun niku suwani iman iku duwane aneh. Mergo Allah nglarang syar, nglarang elek, tapi kowe kudu iman nak khairihi wa syarrihi. Yes iku yes ngono. Kalau setuju dengan Imam Qurtubi, kalau mengikuti ini janggal. Imam Qurtubi tak koni top tenan. Maksudnya beliau kan ngerti lah, malaikat Jibril itu malaikat sing nggak pernah memulai tanya sama Allah. Beliau bahkan yang nggak masuk akal pun, agar Allah sing utus langsung. Saya beri contoh betapa Jibril itu malaikat yang luar biasa. Malaikat Jibril itu kangen sekali sama Rasulullah, kangen sekangen-kangennya. Dan beliau nggak terima Rasulullah diperlakukan seperti itu oleh kafir nawaku, keuangan. Sampai nangis, cara boleh dibahasakan Nabi keuangan karena banyak masalah kemudian tidak dihibur oleh sinten Jibril. Jadi Nabi yo banget kangen nih, malaikat Jibril banget kan. Tapi karena ini malaikat yang sangat beretika jenenge ketua, matur yo rawani, memulai ngendikan yo rawani. Walhasil singkat cerita, malaikat Jibril rawuh ketika diutus Allah setelah 40 hari wakila sampai berapa bulan sausé fataral wahyu, malaikat Jibril turun. Nabi senengnya bukan main karena pasti ku amul hazan atau amul huzan. Terus ini mulai maca. Kalau nak maca pemindo nyenjarak siji jagani nak kowe salah. Nomor loro ben kowe iku malian bil lughat, ben kowe iku rodok di kekayaan apa? Lughat. Mengenai aku nak maca amul huzan bu amul hazan. Kok Quran itu mengulang 2 kali. Minal husni fa huwa kadim sing sitok hazanan Allah. Jadi masdarnya di Quran dipakai 2 kali minal husni yang satu apa? Hazan. Aku tak pikir dan aku ki profesional pada aku. Ya nak baca kitab pemindo biasa.
Semaling nyoron kadung kitabe karokatan. Wah, gak dipilihan lho. Kan karokatan apa coba Babul Hazan atau Babul Husn. Ya, si bebo pinter ae tapi ya rada pinter tenan gitu. Akhirnya Jibril turun. Walhasil ditakoki Kanjeng Nabi. Mayam nauka antazurona aktsara mimma tazurun. Kamane susahnya apa sih kamu sering-sering sini? Saya ini kan rindu banyak problem karena awal-awal Nabi dados Nabi kan banyak musuh, terus Sayyidah Khadijah wafat, Abu Thalib wafat kan rindunya Nabi kan pada malaikat Jibril. Masyhur malaikat Jibril, saya bisa apa? Kalau nggak ada tugas saya bisa apa? Akhirnya jadi asbab nuzul wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina. Ya aku yo ora iso sonang-sonang medhun ning bumi nek ora di itu. Lha iku kok cara awamul malaika. Gusti, kula kok tengok-tengok ae teng mriki. Mboten enten SPJ ta napa jalan. Artinya gak mungkin bangsa protes iku akabirul. Ngono lho maksudnya. Dong ya. Malah datang daerah kula iki kisah nyata ana dua hafid. Ya rada kurang penggawean dua hafid iki. Jelas kurang penggawean. Roh nak imame iku kapasitasnya pas-pasan. Misalnya Sak Hamdani kan pas-pasan. Jumatan itu kan disaksikan orang banyak kan. Nang masjid gede. Wah engke maca idza samaun sing angel idza samsu wirat. Kan bulet tuh. Idza samsu aja jajan. Pakai 1 juta nah bener yakin ya. Bener kan 1 juta ini mergawe perang dino. Idza syamsu wirat wa idza nujumu terus. Jare caloro iki bar takbir Jumatan. Ditanya kok terus meluntir. Mosok. Jadi wong loro ya ora mgang Jumatan. Akhirnya ora takbir sih. Tenan tok tengah meluntir lho, tenan tok meluntir. Ya kan ana panike bareng kan sadar di mik dosa ini wong akeh. Makmume kadang ana pernah guru, pernah sepuh. Lu ngimami itu kan ya kan gak mungkin ning daerah gak ana sing luwih apa? Sepuh utawa luwih alim utawa luwih berjasa wis panik. Kowe ngimami ngarepe wong sing utangi kowe wae nagas. Utawa masjidnya pinggir rumahmu. Kowe ape khotbah bojomu krungu wis panik kan. Mergo ana wong sing roh elekmu kan. Jadi wong sing apik mbek bojo mbek keluarga. Nah itu saiki alhamdulillah baru kayak anak master itu nggak akan jadi apa-apa. Tapi kalau dulu karena nggak ada apa master itu ditulis alhamdulillah. Paham nggak kali? Nah, akhirnya mau walahu akhun aukhtun min ummin ditulis. Nah, saya gak iso mbok kowe nambahi min ummin mbok wong mesti ngerti nah iku tafsir. Jadi saiki alhamdulillah baru kayak master nak imam meluntir cek melu sapa wis gak ngefek napa? Gak ngefek. Lah misalnya surat mukminun dhewe kan. Iku kan ping pira sing kembarane misalnya di surat apa sing ala salati mukhafidun bulan walain misalnya yasin men khamidun balik nah. Wa idza jamil ladina utawa cek khamidun nah. Paling sing guri mau gremeng bare kapan bolak-balik. Yasin sing terkenal ngono sing balik khamidun. Pirang-pirang. Ya kan tapi baru kayak master ngefek keliru ini enggak apa-apa. Dianggap kiai ini rondok no ae maksudnya makan pikiran apa? Wa qira'atu Ibnu Abbasin laisa alaikum junahun antabtahu fadlam min rabbikum ditambahi fi mawasimil hajj ing dalam musim haji. Akhraja ngetona ing iki riwayat sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Wa qira'atu Ibnu Zubair wal takum minkum ummatu yatuna ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil ditambahi wa yasta'inuna billah ala ma asaba. Mesti kan spontan wali ya. Kowe bayangno misalnya kita dadi wali. Wali itu kan gak seneng nak ana wong iku ngandalo ikhtiare. Tak baleni meneh. Wong nak wali mesti ora kepengin wong ngandalo napa? Ikhtiare. Akhire bar ngandani, "Cung kowe udah dadi umat sing apik." Apik ku piye? Yatunil khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil mungkin iki cerita. Spontane wali ya, tapi kabeh iku yasta'yununa billah. Misalnya sebetulnya itu kan gawe etika. Kowe ikhtiar ya ikhtiar tapi aja lali njaluk pertolongane. Lah kan bahasa Arab kan bahasa Jawa kan enak. Bermaca Quran terus nerangnone basa. Dadi ra ngarah Quran. Ngono. Iya. Lah tapi ku padha wong Arabe yo. Akhirnya diterusno wa ista'inuna billah ala ma. Nah, murid sing gloyor-gloyor kan tulis. Dong ya kira-kira dadi kowe aja takok
Mosok Quran iso dicampuri ngene. Kandhanan kok angel temen. Mungkin sing sinau takon. Dong ya kira-kira konstruksine ngono. Anake kan Jawa misale wa nahana 'anil munkari wa ngene kan ya tapi cung ya aja lali njaluk pertolongan Allah kan gak arah dadi Quran basa Jawa cekek. Tapi masalah iki kan diwaca ning Arab. Terus dekne spontan nambah bahasa. Dong ya. Mari lho Pep, sandan mari lho Pep. Mari lho, awar kok. Mboten mari lho. Ya jadi spontan. Lah ya wong nak wali mesti spontan iku kuwatir nak wong percaya ikhtiarnya Nah, mulane terus diwaca wal takum minkum mati terus tambahi wa asta'inuna billah alam asal. Emang murid sing goyor-goyor itu terus ditulis. Ora ono master. Kan enggak mau mengkonfirmasi kemana coba. Wong enggak ada napa? Kalau sekarang kan enggak berhubungan ono master mushaf, ono master apa kan enggak ono kiai gloyor. Wah, itu mesti zaman setoran ya wis ngono. Gobloke diterusno nganti dadi apa? Ya ora wong ya tau lali jare kancan. Oh, ora mulai dhisik mondok ya wis ngono. Sering ngono kono kiai maca kitab salah. Santri kan husnudzon, ya jenenge wong ya tau salah. Jare kancan oh, ora wis mulai dhisik. Kena kanca rusak wae. Mulane akeh dadi kiai iku ngenteni tuwek wae. Nek kanca angkatane bar kabeh. Lan cara Mbah Mun kiai top iku kiai enom. Kok kancane jek uripe wani dadi kiai. Nah, kiai pede. Karo cah sarang ro Gus Pak kiai ya ora janggal. Dadi kiai iku ukuran top iku kiai enom. Kancane sing ro kertune ora janggal. Nek kowe ngenteni wis tuwek. Kanca angkatan tek terus lengahan wah wis ora ono. Wah, iki kiai ngenteni. Saksi kebodohannya mati kabeh lagi dadi apa? Ya jadi kira-kira ngono. Ya jadi ditambahi wa asta'iruna billah alama. Kala dawa sapa Amrun Imam Amr melane ngendikane fama adri akanat qiraatahu am fassara. Fama adri mongko ora ngerti ingsun akanat ana ta apa hadil qiraah iku qiraatahu wa awsani Ibnu Zubair utawa wasani Ibnu Abbas sesuai konteksnya am fassara utawa lagi nafsiri sapa Abdullah bin Zubair utawa Ibnu Abbas. Ini kan wonten Ibnu Zubair wonten Ibnu. Jadi murid-muridnya ngendikan saya tidak tahu apa gaya qiraah beliau begitu, apa beliau sedang menafsirkan. Nah, setelah era modern terkonfirmasi bahwa semua itu hanya tafsir. Paham ya? Tapi zaman itu kan muridnya ragu, malah ngendikan fama adri akanat qiraatahu am fassar. Ya macane nasab mau dia akanat ana ta ana apa hadil qiraah iku qiraatahu minangka wacanane Abdul bin Zubair am fassara ta lagi nafsiri so Abdul bin. Kemudian saya tidak tahu. Ya kok mau loh contoh paling gampang Abdullah bin Mas'ud ikuti Abdullah bin Mas'ud kan cadalem di antara cadalem Nabi kan jenis Abdullah bin Mas'ud beliau digelar sahibuna ali Rasulillah jadi bagian beton apa sandal kan cadalem beliau kan masyhur anak Anas bin Malik anak Abdullah bin Mas'ud ada Barirah yang putri itu ada Mistah ada banyak lah cadalem Nabi cuma sing masyhur kan semaling masyhur sama Anas ya tapi sebenarnya banyak oke masyhurnya remuk sithik ya ribet kan nerangno kowe nah aku kok nyebut 5 ya iso pancen ngerti tenan Cadel Nabi ku akeh. Ya ono sing putri ono ya kan enggak mungkin semuanya ditangani lelaki juga enggak mungkin semuanya ditangani apa perempuan. Lah iku kan kenangane Abdul bin Mas'ud tiap Rasulullah kepanggil Said Hasan Husain iku di nyon sewu cara Jawa dipegang kepalane terus uizukuma ngene seketak lindungi mbek iki. Nah terus beliau ngira Muawidaten itu donga perlindungan. Tolak bala. Sehingga beliau tidak menyertakan Muawidaten di mushafnya. Barang Gueger terkonfirmasi era Sayyidina Utsman masyhur kan beliau kan di Irak, hidupnya di Kufah, dipanggil oleh Utsman, dipanggil oleh Ali. Nah, ketika dipanggil kenapa kamu tidak menyertakan itu di mushaf Anda? Oh, kenangan saya begini-begini itu nama ta'awada bima Hasanan wa Husainan. Itu Nabi mentawudi Hasan dan Husain. Terus akhirnya diterangno banyak sahabat lah masyhur Semaroja anhu. Kemudian beliau mencabut pendapatnya. Terus akhirnya jebule Quran sing dienggo donga, ora kok donga yang tidak Quran. Paham ya? Akhirnya transformasi itu jebule Quran yang dipakai. Doa bukan doa yang tidak Quran. Berarti kabeh yo ono prosese. Terus kayak karek ngampal wong mbok semaan terus bathi iku kowe bocah kok ora karu-karuan. Ya kadang badi kadang ora mesti. Kena aku pengen mesti badi dunia akhirat tak ijazahin gelem-gelem.
Gelem ya? Dewe bapak kula, Kiai Nur Salim. Kena apa semaan niku gak adol Quran. Iku sregep deres. Sregep deres dadi kok nek diundang wong minangka genti tempat deres. Saya ora tau deres bareng dibayari 200.000 terus deres sedina. Berarti deresem krana order apa krana deres? Enggak, iki orang nyek niat cerita. Lah tapi nek kowe deres terus pangeran mau oh Hamdani wingi deres ning Pondok Damaran, saiki deres ning Kaji Sopo. Kan ngono tok. Pindah nggon, apa? Tapi ora tau deres bareng di order kok. Lah krana apa? Di ayi sein. Ya li sein azim. Mulane aku ngaji ngene iki seneng. Aku ngaji paling seneng ngaji ngene iki. Takoki santriku, bar subuh ngaji, bar dhuwur ngaji bareng iki. Dadi nak kapan-kapan diundang wong, ning undang aku haram lho. Nak gak pernah 10 haram. Haram gede. Ya. Iku terus pangeran, bahak iku ngaji bedinane ya. Cuma pindah nggon. Lah kiai ra tau ngaji, bareng ono kaji sugih sing ngekeki iso nazim terus ngaji yo konangan le dul. Malaikat ora goblok yo konangan. Ada apa kok mau ngaji? Oh nak malaikatnya rodok sentimen, kok semangat sekali. Perkara. Tobat yo. Wiridan nek omah gremeng. Wareng diundang istighosah wiridane puasa semangat. Ya kan mesti pertanyaannya malaikat kan, ya si rodok sentimen. Beli aji saya, tapi tak jamin malaikat Jibril Mikail gak tahu. Hati gede Jibril Mikail papan atas. Tapi nak kowe ning omah ya wiridan, talazud billah. Wis ning omah ya wiridan ya Allah antal qadir, antal alim, al mukhid, ar-rabbus, syahid, fa'alul lima. Bar subuh yang malam pangeran subhanallah, anta wa la ilaha illa anta rahman rahim maca. Suatu saat ana kaji sugih pindah omah kon maca asmaul husna ya macane. Jadi pangeran ya, hadza dzakaroni fi baiti. Biasa eling ning omahe, saiki eling ning fi baiti kaji. Ya normal ae penilaian. Tapi nak tau wiridan bar subuh turu. Ngopi rokokan mendelok berita sepak bola. Berbulan-bulan bertahun-tahun kelakuane ngono. Suatu saat. Bareng ono orderan wiridan kok semangat. Tapi aku yakin, hakul yakin, tetep dekne iku diganjar pangeran. Cara aku ngergani sing order, mosok diorder gak semangat kan ya. Jadi rumangsaku ya ben halal yo malah kudu semangat. Mulai malah lucu kan. Wis dientuk saya ono azim kok gak. Ya misalnya diutang tenan-tenan terus wiridan mbek ngomong. Ya apa sangop. Kok kukur-kukur kan yo. Ngono sing yo mas sentimen kurangi amplop ya ribet. Mergo ora sesuai apa jenenge estimasi apa? Apa? Ekspektasi. Aduh ribet ya zaman akhir wis ribet. Iku dawuh Badolar yen ijazah Bapak. Nur nak kowe kepengin semaan niku ora pati kakean hisabe pangeran. Kowe iku sering deres. Nek diundang wong mok genti, nggo. Kayak kula kan jarang diundang wong. Nggih mboten purun. Haram kan ora pernah sepuh ngundang haram akbar. Ya karena gak dipilihan, ki ngundang aku artinya aku ninggal ngaji ning pondokku. Wis jelas yo iki hukum permanen ya ora iso. Kecuali aku kiai nganggur, kiai ngundang ra apa-apa, sangko nganggur di pekerjaan. Wah ora kiai nganggur. Ayo ngundang sing nganggur. Ngundang sing nganggur susah ya apa sih? Meskipun ra berkah itu kan. Tapi kan yo murah kan apa? Oh, 1 juta selawat dan. Wes aku. 200 wis cukup. Sakake. Ikhlas. Ya wis ra usah. Kula jeling dawuh Mbah Mun ngijazahi kula ki ngoten. Wong iku nak ngaji mbek santri sing tenanan. Mergo iku sing ikhlas. Lah kok kadang-kadang nek diundang pengajian iku pangeran rapate iskal. Wis niati mergawe lah ngurmat santri jare kok. Cara kula njen ngoten. Orang itu kan napa nggih? Kan yo lucu wae kan. Misalnya kira tahu ngaji, bareng diundang wong sugih salam tempel gede ngaji semangat kan lucu aja. Jare malaikat sing langit kan gue. Ini ngaji mbek santri wong apa ngop. Nanti santri keturun bergolen rangno gak mutu. Bareng diundang kok semangat sound sistemnya wabe sing hadir. Kemudian sing hadir muslimat fatayat terus wah. Rada ribet iki malah. Ya maksudnya nak malaikat sing sentimen kan takok li ayi sae. Tapi nak Jibril Mikail aku tak jamin gak. Oh atine jembar terus. Tenang awam. Tenang wis.
Ati gede lah. Kalau setuju dengan Imam Qurtubi, kalau Qurtubi ini janggal. Imam Qurtubi tak koni top tenan. Maksudnya beliau kan ngerti lah, malaikat Jibril itu malaikat yang nggak pernah memulai tanya sama Allah. Beliau bahkan yang nggak masuk akal pun, agar Allah sing utus langsung. Saya beri contoh ya, betapa Jibril itu malaikat yang luar biasa. Malaikat Jibril itu kangen sekali sama Rasulullah, kangen sekangen-kangennya. Dan beliau nggak terima Rasulullah diperlakukan seperti itu oleh kafir nawaku, keuangan sampai nangis. Coro boleh dibahasakan, Nabi keuangan karena banyak masalah. Kemudian tidak dihibur oleh sinten Jibril. Jadi Nabi banget kangen nih, malaikat Jibril banget kangen. Tapi karena ini malaikat yang sangat beretika, jadi ketua, matur ya rawani, memulai ngendikan ya rawani. Walhasil singkat cerita, malaikat Jibril rawuh ketika diutus Allah setelah 40 hari, wakila sampai berapa bulan, sausai fataral wahyu, malaikat Jibril turun. Nabi senangnya bukan main, karena masih ku amul hazan atau amul huzan. Sauni mulai moco. Kalau nak moco pembido jarak, siji jagani nak kue salah. Nomor loro ben kowe iku malian bil lughat, ben kowe iku rodok di kekayaan apa? Lughat. Mana aku nak maca amul huzan bu amul hazan. Quran itu mengulang 2 kali. Minal husni fa huwa kadim, sing sitok hazanan Allah. Jadi masdarnya di Quran dipakai 2 kali, minal husni, yang satu apa? Hazanan. Aku tak pikir dan aku ki profesional padahal aku. Ya nak maca kitab pindho biasa. Semaling nyoron kadung kitabnya karokatan, wah gak dipilihan dong. Kan karokatan apa coba? Babul Hazan atau Babul Husni. Ya si bebo pinter aja, tapi ya orang pinter tenan gitu. Akhirnya Jibril turun. Walhasil ditakoki Kanjeng Nabi. Ma yamna'uka anta zurona aktsara mimma tazurun. Kamane susahnya apa sih kamu sering-sering sini? Saya ini kan rindu, banyak problem karena awal-awal Nabi dados Nabi kan banyak musuh, terus Sayyidah Khadijah wafat, Abu Thalib wafat, kan rindunya Nabi kan pada malaikat Jibril. Masyhur malaikat Jibril, saya bisa apa? Kalau nggak ada tugas saya bisa apa? Akhirnya jadi asbab nuzul wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina. Ya aku yo ora iso sonang-sonong medun ning bumi nek ora diutus. Lha iku kok cara awamul malaikat. Gusti, kula kok tengok-tengok ae teng mriki. Mboten enten SPJ ta napa jalan. Artinya gak mungkin bangsa protes iku akabirul. Ngono lho maksudnya. Dong ya. Dadi kabeh ku yo ana aturane. Mulane gara ana cerita malaikat kok rodok sentimen. Kak jamin iku gak akabirul malaikat. Ya mau sing golongane mau. Mosok ono melok ngaji golek kancane bareng Allah maklumat semuanya dapat rahmat. Gusti, tenang nih. Inna fi rajulan khata'an wonten tiyang sing mriku niku. Mboten niat ngaji. Mriki HP ini dibetok kancane, wadosi mbok piye. Pokoke wonten niat apa? Masyhur terus Allah jawab, humul qaumu la yasqa bihim jalisu. Orang-orang ngaji gini itu satu komunitas yang siapapun ikut gak ngarah celaka. Wis ah niate hiburan lah, wedi bojol lah. Timbang ning omah nganggur lah, serak karo-karuan. Niate kan ini kan ono sing niate bener. Timbang maca kitab kangelan, mendingan ngrungokno Gus Bak ora usah mikir. Ya ora kurang ajar kok. Aku yakin semua wong Islam seneng Quran, seneng tafsir. Timbang maca dhewe kangelan, burono aku kan berangkalno cara Jawa. Gayane takdim tapi praktekku berangkalno. Aku roh kelakuanmu iku roh. Ya tapi aku kan kepengen niru akabirul malaikat. Jadi ya serau di pikiran ngono. Ayo Gus Nudol soalnya. Mereka kowe ngaji darane golek ilmu yo ora entuk-entuk. Jajal, ayo buktine apa nek bar golek terus entuk. Ayo bar ngaji iki tak waca, bar asar kok ayo sorogan. Bener sak lemper 1 juta. Rong lemper 2 juta. Iya ta? Melok. Nak salah dendane 5 juta ayo. Ayo apa milih bar bubar biasa kok biasa nih? Bubar itu? Nah, rawani itu. Ralah. Ngaji hiburannya diantem ngono kan. Lho nak zaman aku ngaji Mbah Mun ro ngaji wae kon maca iso. Ya mergo nyen ngaji tenan. Dewe Mbah Mun kena ngaji sinau sik. Dadi Mbah Mun maos iku kula wis iso, pancene latihan. Kadang ngene terusno. Lho kula boten sombong riyen, satu kelas saja sing nyucup kula ono separuh kelas. Padahal kanca sak umur betul. Teng sarang kanca teng kelas. Gara-gara niku angger kan maca
kon terusno. Sing sering mungkin maca niku lho. Ya pertama diseleksi, sesuai akeh sing bulet terus akhirnya sing langganan kula kene. Akhirnya separuh dari mereka anggap Quran gurune. Muga sing maca terus kok. Padahal tak wawur ngono kok. Ya tapi ngawure wong iso kan beda mek. Ya mau supir wis supir B2 untuk ngawur wis selamat. Kowe latihan hati-hati kowe. Nyempet. Kaya wong sing ahli wiridan ngawur lah bener ya, Pak. Kaya spesial Yasin itu bener. Gua ada konco spesial manakib. Wah, itu cocokan. Ke manakib pun di Sob. Ya 100.000 kan ini belah jadi larang. DP-nya orang 100.000. Nak kapalnya alam disusuli 2 juta. Waduh, orang manakib belah di Sob. Ono regane beda deh. Aduh ribet. Ya, jadi paham ya. Terus niki cerita. Kowe kudu yakin, hakul yakin. Quran yang ada di kita, sing yang terbaik. Mutawa. Nah, cerita-cerita ini analisisnya kayak sing tak omong mau. Sebetulnya Quran tidak pernah rubah dan tidak akan pernah rubah. Tapi jenenge murid tuh wong akeh, sebetulnya gurune niat ngendikan tafsir dilebokno. Kenapa ya? Karena dulu tidak ada Quran master, napa? Paham ya? Jadi Ibnu Abbas ngendikan fi mawasimil haji dikira Quran. Paham ya? Saat bin Abi Waqqas ngendikan min ummin ya dikira Quran. Nah, itu akhirnya ditulis. Ini catatan kaki ini kitabnya digawa mulai, menawa diapalno nggo ngimami barang. Lah ya ribet kan terus muridnya kayak kue-kue kan terus ribet gak? Ribet. Nah, tapi akhirnya terkonfirmasi. Nah, ketika Rasulullah ngaji, rungokno ya. Ben sampean ngerti gampang. Ketika Rasulullah ngaji itu yang mendengarkan kan ribuan. Tapi faktanya kayak ngajimu Mbak Utsman, ya sebutnya Utsman saja. Ketika Mbak Arwani ngaji itu yang ngaji kan ribuan, tapi mungkin kamu ngajinya hanya sama Mbak Nur Mutakin atau sama Kiai Nur Salim atau sama Gus Najib. Sehingga menyebut satu itu pilihan dari yang kebetulan punya kenangan dengan Anda, kebetulan yang kamu tahu. Nah ini di disiplin ilmu itu penting sekali. Jangan sampai Quran itu tidak mutawatir gara-gara kamu bilang guruku itu Mbak Arwani, guruku Mbak Munawir. Pertanyaannya adalah Quran itu tidak boleh diriwayatkan personal, harus apa? Masif, harus mutawatir. Justru masalah kalau kamu menyebut 1-2 ahadi kan, karena terus iya Quran kok sing roh wong siji loro, sing roh kudu harus jamun kasir, harus kelompok bes. Nah, penyebutan satu itu ya karena kebetulan kita punya kenangannya dengan orang itu, paham ya? Atau kebetulan kita ngaji dengan orang itu. Mosok Nabi mulang Utsman tok, sahabat kok bareng level sahabat kok yang disebut hanya Utsman. Sampai diarani khot napa? Utsmaniyah terus. Kan yo aneh, mosok sing dulang Kanjeng Nabi mau Utsman. Nah, ini pengertian seperti ini supaya kamu tetap tahu bahwa semuanya itu sebetulnya kelompok besar. Jadi penyebutan Utsman itu mewakili, napa? Nah, lagi-lagi terus disebut sab'ah sama juga mewakili. Masa rawi Quran yang masif, yang umat Islam jumlahnya puluhan ribu, kemudian rawinya hanya 7. Sing liyane kuning diwae kan cara Jawa liyane kuning di. Jadi ilmu itu harus dianalisis pakai analogi umum, ya, pakai analogi napa? Umum. Ya cara zaman kita cilik iku nak bapakmu anak 5, terus sing barep wali. Wong kabeh tanggamu yo bapak ahli. Nanti kadang-kadang suruh junakal, aku udah dianggap anake. Jadi iku ya mergo iku ya korban apa? Kobar sensi, terlalu sensitif. Jadi iya yes, ngono kira-kira. Ya kok NU ya sama. NU ya cara wong sing roh sejarah akeh pendirine ya mulai Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Asnawi Raden mriki ki sedanten kathah. Ya tapi wong akeh roe sing direkno niku napa? Mbah Hasyim. Ya sanut wong akeh tapi kuwi ya aja goblok nemen-nemen mosok jenenge Nahdlatul Ulama kok wong sitok kan ya ora mungkin ulama iku jamak. Di maksudnya nak goblok di aturan sithik lah maksudnya aja. Ya bodoh misalnya kue duwe mbah pahlawan terus mbok sebut seakan-akan mbah tok sing pahlawan sing berjuang sak Indonesia dul-dul. Orang mbahmu tok terus kamu menyebut mbahku tokoh nasional pahlawan. Mbah tok ngadepi londo ribuan ya tuntas. Ya kira-kira ngono kamera. Nerangno kowe mergo angel agak kayak kias-kias iki. Lah sampean muridku ini kan ribuan. Sampean sing ditulis ya sing paham tok. Ngene-ngene iki ra ditulis. Hilang, wis agar bangsa kere melarat, gak paham, hilang. Terus kuburane tanpa napa nisan. Nah, itu kan hilang. Akhirnya kesane iku muridnya Mbah Munawir Mbak Arwani. Tok, Mbak Arwani kesane ya gara-gara tadi orang menyebut tuh pasti yang terkenal, yang
sukses. Wong ra sukses iku ora usah disebut. Ngebeng-ngebengi buku ngoten kira-kira. Tapi jangan katakan hanya itu. Karena kalau hanya itu nanti merubah teori ilmu bahwa ilmu itu harus mutawatir. Mutawatir harus jam'un katsir, harus kelompok besar, harus kelompok banyak. Makanya kula suwun ngomong sing goblok lah melak-melok ngaji supaya riwayat kebenaran itu hadits tawatur. Riwayat kebenaran itu adalah model sing mainstream, model sing masif. Kayak ngomong kan rata-rata ra iso maca kitab, tapi ngerti ki sing apik piye, sing gampang nyepuro. Iku sing bodoh sing ra iso nglakoni wae ngerti. Misale ana kiye kok temperamental. Jane sing apik gampang nyepuro, cuma jenisku ra iso. Nak ngempet dadi udun misale. Tapi dekne ngakoni kalau kebaikan masif itu wal ya'fu wal yasfahu. Kelegowonan mengampuni. Tapi kalau ilmu ini hilang, maka orang akan masif menjadi temperamental semua karena tidak dengar lagi ilmu memaafkan itu baik. Jadi ilmu itu tidak harus kamu bisa melakukan, tapi riwayat itu nggak boleh dirubah. Riwayat itu nggak boleh. Kayak ngeten nih misalnya contoh gampang, contoh paling gampang. Wong nak diutang, itu kewajibannya nyaur. Sing diutangi nak iso, iku ngekei waktu atau mengibrokkan. Wa ingkana itu usrotin fanaziratun, itu etika. Terus kedua, utang yang dibenarkan Islam itu nak kowe meh mati atau bojo meh mati lagi oleh utang. Utang krono kebutuhan, ora berdasar selera. Nah, utang berdasar selera itu diharamkan syariat dan Allah tidak akan ikut nyaur. Jadi kalau utang sesuai aturan syariat kowe ra iso nyaur, Allah sing nyaur. Ya misalnya Hamdani meh mati, nak ra utang. Nak ra utang Kang Ali, beras 2 kilo iku mati. Iki mesti pangeran nyalahno Ali nak ra ngutangi. Nak ra iso nyaur, misalnya mati tenan kok sing nyaur pangeran. Mikael yo seneng ae kan gak akeh-akeh nyaur beras apa 2 kilo. Ya. Tapi saiki wong utang iku berdasar kualitas kancane. Paham Pak Mukhlis? Berdasar kualitas kancane. Misalnya Ali mbek Hamdani kan yang padha melarate. Suatu saat ya nganti saiki maksud misalnya gitu. Nah, suatu saat misalnya Hamdani iki dadi gubernur. Amin. Oh, rusak. Kira-kira enggak, misalnya zaman podo melarate kan utang mau piro nggak misalnya utang 100.000 orang 100.000 kan. Nah iki lho contohnya ulil, saya kan dadi mantune Nur Iskandar, Pak Nur Iskandar. Niki alumni iki saya dadi mantune Iskandar SK, dadi pengasuh Asidikiyah misalnya. Uang kan gak mungkin ambek pengasuh Asidikiyah kok utang 100.000. Akhirnya plafonnya mbok naikkan. Utangnya 10 juta. Iku berdasar kebutuhanmu, berdasar delok reputasi konco. Lha iku utang nafsu, iku pangeran ra nyauri. Kayak aku misalnya kenal Pak Mukhlis, mosok utang jok nukono Keri, yo pantese jok nukono Innova. Tapi ngono iku utang lama. Utang berdasar sing diutangi. Ya iku paling bahaya dalam hukum pertemanan. Nyalon. Ya ora ngono. Jadi utang saiki iku berdasar kualitas teman. Mergo ya mana Kang Ali? Konco padha melarate, terus saiki pengasuh Asidika 100 kene Jakarta utang 100.000. Wonge numpuk. Ora subut. Lah iku sing utang lama iku. Kayak aku wali barang ya digambar wong asli. Kowe ndek kanca padha melarate, padha gobloke bareng sing sitok dadi wali. Kowe ora ngarah njaluk swarga ndek-ndekan, njuk ngancani iki. Padahal kowe TK, malam TK iki kelas A. Berhubung kanca aku bature kene swarga. Iku berdasar kualitas teman. Lah iku kowe nek ra iso nyaur iku pangeran ra tanggung jawab. Mergo salam dhewe, tidak utang yang dibenarkan syariat. Aturan mubayat wa in kana tu usratin fanaziratun ila maisarah wa anta sadaqu. Mergo yo mau kan, misalnya kula niku melarat. Biasanya beras 2 kilo seneng, duit 100.000 seneng. Ketemu konco melarat saiki dadi gubernur. Sakjane untuk memenuhi kebutuhan keluarga saya hari itu mau butuh duit 200.000 tuh. Iku nak kanca kurang utangi mesti disalahno pangeran. Nagih kalau disalahno. Cek medhite gubernur kok nagih duit 200.000. Rata-rata wong naikno plafon gak kira-kira. Plafon utang, plafon jajan. Padha misale kancane kok mesti kok RT gara-gara kanca gubernur, oh dadekno bupati lho. Biayae tak nyalon bupati. Masa di kanca gubernur dibiayai dadi RT. Lha iku bahaya dalam hukum sosial. Mane Bapak Rian sering pesen mbek kula, ngelola wong gedhe ku gampang, gak wis wong liya, sing ribet ngelola wong seneng. Wong dhisik kanca melarat, gobloke pancet bareng di kanca gubernur kaya-kaya dekne nasihati gubernur.
Padahal Kabupaten Biro Jawa Tengah ora roh. Padha kena dikroni ketua PBNU sawangane iso mikir NU secara nasional. Mergo perkara kancane ketua PBNU. Lah aku kancane Hamdani ku mau jangan-jangan dia terus ngerasa ngalim koyo aku. Iku yo ribet to. Ribet. Kowe nak ndelok sugih-sugih terus gawa kanca zaman melarat. Iku nak nyentak pembantune sing sugih kok sing duwe. Kok iso terlambat goblok kok wae lunga padahal dene ora malah di mobil. Mau perkara kancane sing duwe mobil. Lah kelakuan ngono iku enggak dibenarkan syariat. Eleng-eleng kelakuan ngono iku. Dan itu harus dianalisis. Lah kira-kira ngono kowe paham kok nak bab utang kan do ahli utang kabeh. Nah, ning ilmu ku yo mirip ngono iku. Ning ilmu yo mirip ngono iku. Orang itu hanya terkait sama yang terkait, bukan terkait sama yang lain. Nah, berhubung ngono berarti kue terkait Utsman karena kebetulan ngajimu Mbak Sayyidina Utsman. Ngaji Mbak Abdurrahman As-Sulami ya kebetulan. Ngaji Asim ya kebetulan. Tapi jangan katakan hanya ini sebagai ulama Quran. Karena begitu nanti jumlah Quran itu ahadi, periwayatnya personal. Padahal syaratnya kebenaran masif harus diriwayatkan jumlah yang besar. Mulane wong Islam ku buang gawe sang ngandel kula mun. Ampun bantah mun ngandel kula. Paling gak sementara sampai ke alim kaya kula. Kowe nak ngaji wong Islam ku ketara bangga. Salat ning Sragen, imame cek ormas sapa wae. Iku ya macane Fatihah. NU ya Fatihah, Muhammadiyah Fatihah. Ormas-ormas sing kira cocok iku macane ya Fatihah. Ora kok pepeh kene musuhan be ormas iku, kene Fatihah, ormas iku Fatihah, kene tak kulhuwe lah. Tetep Fatihah. Ormas-ormas liya kok rukuke sitok tak aku tak luruh ben beda ora. Kebenaran butuh masif. Ora oleh wong sing roh rukuk sitok NU tok. Kok nak liyane rukuk telu malah iki Islam model opo kok ono rukuk telu. Hanya karena setiap kebenaran bentuknya tidak masif. Semua kebenaran bentuknya harus masif. Cocok tidak cocok bentuknya harus masif. Ben kita ku syukur. Makmum ormas sing kene ra cocok ya Fatihah, surat, rukuk sitok, bariku iktidal, bariku sujud di ping pindho. Hanya pengecualian wong sing mikir utang terus salat lali. Iku pengecualian. Masih tetapi iku kan kasusnya kasus lali. Napa? Lali. Kok nanti makmum. Bareng waduh, ditakoki iki ini kok waduh, duwe masjid urung kebayar. Kok sing makmum sing di toko bangunan dadi entek tertekan secara psikologi. Diriyen ana kiai bangun pondok utange akeh. Iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko ning masjid iku. Ya iki cerita padahal ora utang pribadi lho utang. Walhasil itu bolak-balik sesuk sing ngutangi ku matur. Ya iku kula tekon badhe ngebrokno masyaallah alhamdulillah. Ya iki kapan di jamaah mergo sing ngutangi iku teko. Mulane kiai aja pati diutang mergo kok ruwet. Misale koyo ngene iki kula diutang Kang Ali supaya ngaji agak wani. Lan kula mboten purun diutang ruwet napa? Ya ditakdir ora apa-apa, nek iso aja lah napa ruwet. Nek kowe ora apa-apa ki cilik ora apa-apa. Cara jatuh ya ora ngefek napa? Nah, dadi eling-eling ya. Jadi sampean nak takok, kena apa riwayat Quran kok kudu mutawatir? Bayangno misalnya tiap ormas carane salat beda, kayak apa tersiksanya kita? Wong paling bodoh, terkenal paling bodoh ning kampung, nak salat dhuwur ya 4 rakaat. Profesor ya 4 rakaat. Sing milih 01 ya 4 rakaat, milih 02 ya 4 rakaat. Seneng lah artinya karena kebenaran ini masif kita iku seneng. Tapi nak kebenaran gak masif kene ya melok repot, napa? Kene melok repot. Lah bayangno nek iku terjadi ning Quran. Terus Qurane wong Maroko ngene, Qurane Indonesia ngene, India ini kan yo bingung kan ngene. Hanya karena dulu-dulunya riwayatnya tidak masif sehingga tidak ada konsensus publik untuk menentukan pilihan kira. Paham nggih? Wis kira-kira ngono dong ya. Nah, kok pinter sih, pinter. Alhamdulillah. Lah anak ngono diarani sab'a iku mau istilah tok. Mosok murid Nabi mau 7. Mosok rawine mau 7. Dong ya. Ngono kok angel temen nerangno kudu sampe kene mubah. Amit-amit tenan nerangno kowe. Aku dhisik sering ngono takok. Ih maksude sapa? Wis ora bakat alim aja takok ruwet. Mergo yo rai-rai ini nerangno wis kudu mubah. Nanti kene kesel lho. Dong ya. Dong ya dadi kebetulan hadis ya bodoh. Sebetulnya ilmu ini ilmu umum. Di ilmu hadis an Abu Hurairah
Itu jenenge waqiatul hal. Ya mulane wong kudu ngaji usul fikih. Usul fikih itu tahu analisisnya. Fal qaulu fil ahadits as-sahihah. Iku akeh-akeh waqiatul hal atau waqiatu ainin. Misalnya ngeten ya, Rasulullah kebetulan ketemune iku Mu'ad. Ya Nabi mesti ngendikane ya Mu'ad, inni uhibbuka. Fakul dubura kulli sholatin to fala tad'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya Mu'ad, aku iku seneng kowe. Kata-kata Nabi jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Terus kue misalnya sok-sokan alim tapi jelas goblok lah. Terus kue mending ngene, hada Mu'ad rajulun khassahu Rasulullah bil mahabbah. Ya gendeng kowe. Ora terima goblok gendeng. Dadi sing disenengi Nabi Mu'ad tok. Ora ono hadis ya Abu Hurairah ini uhibbuka sing ono ya Mu'ad. Terus Umar gak mlebu, Abu Bakar gak mlebu, sarap taubat nonton yakin taubat. Iku jenenge waqiatu ainin, kebetulan di konteks hadis iku sing ngaji pas iku Mu'ad. Ya akhirnya Nabi ngendikan ya Mu'ad. Tapi itu tidak mengurangi dan tidak mengganggu bahwa semua sahabatnya Nabi semuanya adalah dicintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi lafadz disebut itu tidak jaminan mentaksis. Kadang waqiatu ainin, apa waqiatu ain. Memang saat itu yang terjadi seperti itu. Padha Rasulullah dahar kurma, Rasulullah dahar zaitun, Rasulullah dahar apa di Mekah. Iku jenenge kutu tilkal bala. Nabi dahar makanan yang menjadi kekuatan tren atau model makanan di Arab. Mulane Imam Syafi'i ngendikan wajib zakat itu kuti ahli barat, orang ngikuti apa sing tahu didahar Kanjeng Nabi. Nah saya kok melarat Indonesia terus mbok zakati kurma penuntune do linu tapi ya beras iku malah mules kabeh malah. Mulane digenti apa yang didahar Nabi di Mekah mbek Imam Syafi'i disimpulkan iku jenenge kutu bala. Dan saiki disesuaikan sesuai negara masing-masing. Lah nek nyesuaikno ning Arab ya saiki rong Jumatan, ngenteni kok jam 4. Mergo nyesuaikno Arab. Lah jare Mbah nak bodoni iku ya sing rada ilmiah. Jare Mbah Mun nak guyon. Ana wong sok-sokan wali tapi ra wali. Nak wali tenan ra apa-apa, sok-sokan wali tapi ra wali. Bareng setengah siji bubaran Jumatan Pak Mukhlis ditakoki, "Mbah ora Jumatan, aku wis bar Jumatan ning Mekah, Jung." Jare Mbah Mun cerita, "Wali kok bento ya." Setengah siji ning Mekah iku jek setengah 09.00, ora ono Jumatan. Nak bodoni iku ilmiah sithik, misale engko Jung aku Jumatan ning Mekah. Nak muni engko rada pantes, no? Muni wis bar. Setengah 09.00 sudah sik ngopi, Mbah. Mergo kene iku terpaut. Dong ya. Dadi kena bodoni iku sing ilmiah. Lah ngene wong desa sing ngandel iku wali nek Jumatan ning Mekah. Ditakoki kalimatnya muni wis bar Pak Mukhlis. Mbah ora Jumatan. Aku wis bar. Kalimatnya iku ana kata bar ya sama kasus iku kata bar ya. Aku bar Jumatan ning saiki setengah siji ning Mekah kira-kira. Setengah 09.00 ya. Kacak patang jam pinten? Setengah 9. Nah setengah 9 yo cleaning service cek ngresiki Ka'bah cek ditoto, sound sistemnya cek dites. Lan nek bodoni kok kaya apa utang bodoni iki sing pinter apa? Misale santriku akeh pembangunan kok ngadat iki piye. Kesama nggih Husnudzon iku wajib, mulane ora usah survei. Boleh Pak Ulil. Gak bakat punya santri banyak. Gak bakat punya santri banyak. Ini uang. Santri akeh lho, ono sing mergo anake kiai ini mergo mantu, sing jalur pintas ku mantu. Paling cepat. Ini itu Pak Mulis, menantunya Pak Iskandar jadi kiai tenan, tapi dibully kanca-kancane. Paling rusak banyak, jadi kiai ketemu konco itu rusak. Sing dieling-eling ku sama dhisik. rusak. Ketemu suudon berdata itu rusak. Iya, suudonnya konco kan berdata, wong duwe kayak. Nak wong jobo suudon kan tanpa data. Nak suudonnya konco itu. Suudon berdata. Akurat. Untungnya podo ae, dadi akhirnya modal.
Padha ora dibuka wong padha ae. Ya eling-eling ya, jadi sampean ben ngerti kanca-kanca sing fanatik sab'a iku ngerti ya sab'a iku mu'ibaratun anil tausiah, anit tausiah. Karena gak mungkin ketika Rasulullah maos Quran kok pendengarnya hanya 7. Kemudian setelah itu rawinya 7 lagi sampai kita 7 gak mosok muridnya Mbah Munawir Mbak Arwani itu kan bukan mungkin. Cuma yang kita kenal beliau ya sudah kita nyebut beliau. Kebetulan kenangan kita semua dengan beliau ya sudah. Mosok muridnya Mbah Karim Lirboyo mau Mbah Mun. Kebetulan kenangan kita ngaji sama Mbah Mun ya kita sebut guru kita Mbah Mun, muridnya Mbah Karim Mbah Mun. Karena itu yang punya kenangan, tapi muridnya ya ribu. Ya sama kenangannya kita ngaji sama Mintoriki Utsman, paham ya? Setelah Utsman Mintoriki Abdurrahman As-Sulami, setelah itu Mintoriki Asim yang meriwayati Hafiz. Ya, terus sampai kita, misalnya kita akan punya sanad semua ila Rasulillah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya sudah kira-kira gitu. Itu paling gampang. Ya paling nopo analogi paling nopo paling gampang. Mulane kata tenggene fatwa-fatwa. Kulo niku mboten jarak. Ya. Tapi bakat soleh, ora jarak lah bakat soleh. Kulo niku anggere tanggal Arafah ya jodnut, mbok nut ya kena ora ya kena. Padha mergo aku pas nglakoni iku ora berdasar ilmu ya ora berdasar referensi, berdasar insting kesolehan. Wah sing ngono kok angel. Berdasar apa? Naluri kesolehan. Pertama ya rasa takbiran. Coba wong saleh kan bakat nih Hamdani. Wong saleh ora itu. Iku walhasil iku kok ora enak maksudnya yaumu Arafah kan yaumun sing mujabut doa. Kok ora enak misalnya Arafah kok terus pokoknya ora enak wae. Ora enak wae. Walhasil bar dhuwur iku itikaf. Nggih teng ngene pondok kula kadang teng sareane Bapak itikaf maos Quran. Mboten donga klenik yo akeh mboten wis maca Quran nggih. Pokoke normal kadang nggih sinau. Ya perlu dicatat, tirakat kula mboten sinau nggih maos Quran. Ziarah arang-arange jaluk aneh-aneh. Walhasil iku ya nyaman ae ketika neng Arafah iku wukuf kita ikut napa wukuf. Wong al-ardu arduwah cara Allah melihat Arafah mbek Indonesia wis padha wae mergo nadzurullah tidak terbatas. Wis terus neng atiku janggal. Atike ku bar dhuwur kan yaum Arafah kan dimulai badhe dhuwur. Tapi pertanyaannya habis dhuwur versi kita apa versi sana? Nah, versi sana kan kene itikafnya berarti jam 4. Terus malaikat itu ngikutin di ngitung wong muktakif ning Arafah berstandar Mekah apa Indonesia. Ya kepikiran iki cerita naluri kesolehan ning cerita naluri kesolehan. Tak jajal baru zuhur. Tapi mesti kepikiran apa apike jam 4. Bareng tak jajal jam 4. Nuraniku berontak. Ya ora ya segamane wong kowe wong Indonesia ya baru zuhur wae, itikafe baru kowe ditakdir wong apa? Misalnya anak nuruti zuhur anak Arab, zuhur kita jam 4. Ya udah, engkau subuh jam berapa? 10 lah, ngajak sesat bareng. Kafe ngaguran, nak kafe ngaguran Mekar sesat kafe perkara ini apa? Subuh berarti jam berapa? Jam 09.00 jam berapa? 09.00 ya? Nak zuhur? Orang ngajak patang jam. Jam 4, jam 5 ya, wah ya ruwet. Singkat cerita kalau nanti buat sejarah mau kitab wali-wali. Ternyata wali sak dunia itu dua adat tarif itu tidak ikut haji tapi memperingati Arafah. Wong maca iku seneng. Padahal aku sedurunge maca tak lakoni. Malah aku cerita nek kowe wong saleh tenan di insting kesolehan. Ya maksudnya ngenyek wae iki aku cerita wae. Cerita pengen ngenyek wong nek ora bakat saleh iki ora di insting kesolehan. Nara diwamuk dikandani ini ya ora ro. Ruwet lah, intine ruwet. Karena kene iku cara naluri kesolehan niku ya Allah wong sak donya wali-wali abdal aktab wong sak donya kabeh donga ning saat itu. Berarti jam itu jam sing luar. Melok lah, melok nang kene, melok. Perasaan itu mesti ngono. Mesti cerita perasaan wong saleh mesti ngono. Ana sing tau ngono ta urung? Ya berarti orang saleh kabeh. Pasti perlu tingkatkan apa? Kesolehan. Poso, wah poso kan arep-arep buka mergo.
Setelah kan ono fatwa resmi berarti gak krono insting kan fatwa resmi nak poso dina songo iku nglebur dosa ngrasa dosa akeh melok kan ngono. Jadi semangatnya kan ngrasa dosane akeh. Tapi perasaan kita itu kan koyok ra enak lho Mas. Mosok pas sak donya itu. Meskipun banyak ulama juga yang fatwa niku bid'ah, tapi sing darani bid'ah iku mergo nggak siap kalau seperti itu jadi syariat. Tapi kalau ada orang punya rasa seperti itu dan ibadahnya normal, dia monggo mawon karena barengno rasa Arafah, napa barengno rasa Arafah, dan setiap daerah harus disesuaikan dengan daerah masing. Ya logikanya gampang tadi. Kalau kita menyesuaikan Arab Saudi berarti bukamu jam 10 bengi, ya repot. Paham ya? Malane wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumi. Kalau kita orang Indonesia ya sudah anut fatwa Imam Syafi'i, disesuaikan negara masing. Misalnya kutul balad kita beras zakatnya nggih beras, sedekah ngangge. Misalnya dulu Rasulullah sedekah nganggo dinar, dinar itu uang emas. Terus kowe mau sedekah mergo duweku rupiah, Rasulullah sedekah mbek dinar ya ruwet. Pak, terus petani mbok sedekah jubah ya bingung petani ini tak gopo. Ape nganggo kok dianggap kiai kan ya ora wani nganggo. Yus ke wong Indonesia sedekah nggih hemun apa? Nabi dhisik sedekah nganggo dinar, ke Indonesia sedekah nganggo rupiah. Oh. Lha kok Nabi riyen seneng dar akit-akit semacam keju susu kering. Nanti saya kayak susu kering kayak keju jadi lebus. Ya ruwet. Kalau sering ditamu desa, karepku yo engkek no tak sugih sing rada apik ben tau mangan. Jebule malah Gus ngeten niku kula kudu muta-muta. Sugih tuwela iku entek telu ora murus. Dikek keju sithik ngurus. Ya kene kan akhirnya dadi kiai iku bingung ora dihormati karepku ora wong desa kancaku zaman mondok ning sarang mumpung dolan tau mangan keju dereng tak kei. Karepku iku ya menghormati. Jebule malah murus. Wah sugih tela entek telu gak murus. Weteng Jawa tenan. Ya akhirnya kene fatwa yo kutil barat. Lah nek delok ning hadis misale syariku au gharibu, Nabi itu posisi ning Madinah. Iku nak ngendikan, "Jong kowe nak nguyoh, iku aja sampai madhep Ka'bah ya aja membelakangi Ka'bah." Ya karena Nabi di Madinah ngendikane kowe madhep ngulon utawa madhep ngedan. Karena di Madinah dengan cara itu tidak menghadap kiblat, tidak mungkuri. Tapi nak ning Indonesia malah pas. Nah, misalnya hadis iku mbok waca ning Indonesia kacau kan? Cung kowe nak nguyoh iku dawuhe Nabi syariku aku ribu nak marah madhep ngulon ya madhep. Wah. Wah, kudu di pondokno meneh iki. Iku nak dadi khatib tak lorot yakin. Jadi kabeh hadis itu disesuaikan karena mau ndak mau. Mulane kula nate dikandani ulama top. Kira sebab Indonesia alim. Sebabnya apa iki? Mergo Indonesia iku ana mirip Arab, yaiku padha-padha diliwati khatul istiwa, garis khatulistiwa. Sehingga ada model tulu samsi matahari terbit, ada model hurubus samsi matahari terbenam. Jajal ki maca takrib ning gone kutub, nak ra diguyu muridmu. Waktu subuh iku nak srengenge wis methek iku entek. Waktu asar nak srengenge wis surup entek. Jare murid-muridku, guru ngomong srengenge niku ora ono, Pak. Mbok bakas. Waktu duhur zawalus samsul srengenge nek setengah tengah terus mulai rodok ngulon lingsir srengenge ne ora ono, Pak, bekas. Lah ning Indonesia itu diuntungkan kita maca takrib ku surah gambaran itu masih ada. Ono tulu samsi, ono zawalus syamsi, ono hurubus syamsi. Nah jajal kayak ngorek kitab ning gone kutub. Sing ngaji wong suku Eskimo, wong ngaji. Qala al-musannaf rahimahullahu taala anhu. Wa awwalu zuhri zawalus syamsi. Wah kasar kayak gini. Murid templengaan kabeh sering ngene ndi. Sering ngene ndi. Terus wa akhiru waqtil asri hurubus sering ngene nang ndi.
Ya jadi ngaji, pokoknya walhasil kula suwun kebenaran harus kesimpulan ngaji saat ini napa kebenaran harus diperjuangkan secara napa masif. Lan kula seneng mbek wong Indonesia kula seneng. Wong paling goblok ora ro nahwu ora ro sorof. Niku macane Quran ku bener. Mergo memang riwayatnya tunggal. Saya ulang lagi riwayatnya tunggal. Niku tiang Timur Tengah ku kagum mbek Indonesia. Wong Arab ku nak sing roh nahwu sorof ya sing alim. Nak wong Jawa gak paling bodoh lah ya roh. Mergo dekne tak diapalan niku tunggal. Gurune kerenge ra karuan, go pecut, go penjalin. Contoh gampang misalnya ngeten. Cah cilik utawa wong desa utawa wong tuwek sing goblok sing ora roh apa-apa. Iku nak maca ya at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Wong Arab sing ahli nahwu ngerti at-tahiyatu rafa mergo mubtada. Al-mubarakatu rafa mergo sifat. Sak teruse sifat kabeh. Mulane sifate rafa nggih melok napa? Rafa. Wes ngono. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasul. Isime anna ya pancen nasab. Rasulullah khobar ya rafa. Gua. Wong Indonesia pinter kabeh. Mergo nahwune bener kabeh. Mergo hafalane ya iku. Nggih hafalane nggih iku. Rabbana lakal hamdu. Berhubung alhamdu mausuf ya mil'us samawati. Nak diwaca mil'u berarti sifat, nak diwaca mil'a berarti napa hal. Samawati ge dojer jan mudhof ilaih. Wal ardi atafnu mudhof ilaih wal ardi. Kulo nate ditangkleti tiang-tiang Timur Tengah. Woi ahli Indonesia iku jari luhote jayidah. Tak takoki kena apa? Saya belum pernah dengar orang Indonesia salah nahwu. Lah ukurane apa jare nek pas salat ku bener. Ya aku ya muni iya alhamdulillah pinter kabeh. Aku ya muni. Wong diarani pinter kan gak perlu diluruskan. Nah kowe diarani pinter gak perlu di yang diarani goblok gak bantah tenan. Diarani pinter. Artinya gini, kebenaran itu harus masuk. Nggih kebenaran itu harus. Tapi kalau kita mentoleransi anak-anak kita, pas maca Fatihah Pak Mukhlis macane alhamdulillah Rabbul alamin. Kita toleransi kesalahan itu. Terus anak ini suatu saat jadi imam ning Sragen. Atau anak ini suatu saat jadi imam ning Solo Tigo, ning Jakarta. Terus jadi model baru dalam Islam ada pembacaan Rabbul Alam. Itu kalau kebenaran tidak nopo masif. Tibarokah masif jahiluhum wa alimuhum ghaniyuhum wa faqiruhum. Paham ya? Sing musuhan deh sing musuhan. Misalnya Kang Ali lagi mangklang Mbak Hamdani. Ndekne tetep maca Rabbil Alamin. Musuhe ya maca beda partai, beda presiden tetep Rabbil. Ora kok beda pilihan. Nek kowe Robbi, aku Robbu. Kayak cerita ana dua mubalek dari usmat yang berbeda. Ini tapi urusan pidato ora apa-apa lagi. Sing kita assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rada engkek ditambahi taala. Sing kedua iku mubalek sing kedua iku beda ormas mek sing iki. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saking makele iku butuhe kembar. Ora ceritakan warahmatullahi taala bersih tok assalamualaikum warahmatullahi taala. Bayangno iku nak ning Quran. Kaya apa? Ya dadi walhasil itu Said Muhammad kepen nglurusno kowe aja geman darani hanya qiraah sab'ah karena itu bahaya kamu membatasi ruwatul Quran, perawinya Quran jumlahnya terbatas. Padahal ruwatul Quran harus jumlahnya besar. Dan besar ini harus sama. Lane barokah niku alhamdulillah teng Indonesia ku barokah. Wis mau, wis cocok ra cocok wis kabeh muni iya kan abudu wa iya kan nasta'in wis cocok. Paling bedane iku ana tarawih 5 menit, ana sing 7 menit, ana sing gaya khataman, bareng gaya khataman jebule bantah-bantah. Imami ngelingi inna rabbaka hakimun alim. Sing makmum gak trimo alimun hakim. Bareng bantah pun delok nak ra ngandel. Padha amatire engke-engkean apa? Maca Quran apa? Khataman. Bantah-bantah terus. Pertama ya cek apik diwaca Arabe tok. Nah diwaca Arabe tok tidak membatalkan apa? Salat karena kalimatnya masih kalimat Quran. Bareng bantahane rodok sengit. Delok nak ngandel. Lah iku wis batal salat iki mergo wong sapa. Tapi nak inna rabbaka hakimun alim dielingno alimun iku tafanan ngono sik gak apa-apa kan sama-sama kalimat Quran. Meskipun kalimat itu tidak di ayat itu. Mergo resikone wong apal kan mengelulang lafaz yang pernah ada. Mulane kados kula nu niteni, salah wong apal Quran mubalek nih, si kiai sing pidato kula niteni.
nak salah wong ngapal pasti ada pola lafadz yang sama. Sak keliru-keliru wong ngapal itu nak salah pasti ada lafadz yang sama. Kebetulan nggak di surat itu saja. Tapi pola lafadz itu ada maksudnya. Tapi nak wong rapal ya salah tenan, ora salah main-main. Terjun bebas lah. Paham ya? Wis mesti ora kok mungkin, wis teoriku ora ngarah salah bab iku. Survei membuktikan salah wong apal. Misalnya ning juz 1 kan wakula minha raghadan hafiz itu. Maka nek juz 8 fakula min haisu. Kadang terus gado-gado juz 1 di talfek sampai juz 8. Tapi pola itu kan ada. Ngono, maksudnya pola itu ada. Iya ning pas surat itu salah kan. Kalau misalnya huda wa rahmatan lil muhsinin, kadang lil muttaqin. Ini pancen yo tahu lil muttaqin yo tahu lil huda wa busyra lil mukminin. Mulane mulai plengaan niku. Sing stok lil muhsinin, cek lil mukminin. Tapi saya pastikan awang ngapal Quran pasti polanya itu masih ada, meskipun tidak di surat itu salah, tapi pola itu masih ada. Yes kamane wati ini diakhiri wal asri lah contoh paling gampang. Wati ini wa zaitun bareng ilal ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw. Cari makmum wah ini Quran model baru ini. Kepalanya watin akhirnya karena ya setunggal ida samsu kuwirot itu kan mesti kadang diterusno sing ida samaun fatran bareng ya yual insanu innaka kadihun wa ya maghurraka kadihun. Kayak karena polanya ada. Ya yual insanu maghurraka bi rabbikal karim tapi malah innaka kadihun. Jare murid ya mereka titenene pola itu memang ada ya yual insanu sing maghurraka ono sing innaka kadihun. Tapi nak salah wong rapal. Wah, kacau tenan pancen. Utekku seratok kan kini ora biasa salah teman-teman. Nah, cara bapak bisa aku pinter bareng ngrungokno pidatoku dadi goblok. Bapak kan Qur'ane luwanya. Bapak dulu kalau nasihati saya itu gini, jong kowe hafal Qur'an nganti kowe hafal Fatihah. Man kalau dalil napa mawon spontan nang itu iku iso. Njen ijazah bapak jong kowe hafal Qur'an kowe hafal Fatihah. Jadi mesti keliru wong ngapal, ya wong mesti keliru aja nih wong. Tapi pola itu masih ada. Tidak keliru wong ora, rusak. Ya kan misalnya inna rasul rabbil alamin di sebagian ayat tuh inna rasula rabbil alamin. Jadi akhirnya jadi ilmu nahwu. Rasul itu masdar, ngono ya. Rasul itu. Nah trennya bahasa Arab kalau masdar itu bilafdin wahid apa? Jadi boleh kamu mengatakan Ja'a rojulun adlun, boleh ja'a rojulani adlun, ja'a rijalun adlun. Mereka apa? Wa na'atu bi masdarin kasiro faltazamul ifroda wa tazkiro. Jadi masdar itu bentuknya apa? Tunggal. Jadi satu orang ya ana durbun misalnya, nahnu ya durbun, huma ya durbun. Nah itu Quran pakai inna rasulur rabbil alamin. Padahal itu isinya Musa dan Harun. Paham ya? Tapi tanpa alif tas. Tapi ada ayat yang inna rasulah rabbil alamin. Atau mikir ngono mesti gitu. Kok semaan payu ya wis. Ya, karena itu sudah ghalabat alaihil ismiyah, sudah diismiyahkan. Kalau sudah diismiyahkan berarti dua ya harus bilang dua. Kalau satu ya satu. Makanya di Quran dua-duanya pernah dipakai. Makanya kalau Imam Sibawayh kagum Quran itu dari sisi itu. Quran pernah menghentikan inna rasulur rabbil alamin untuk Musa dan Harun, juga pernah menghentikan inna rasulah rabbil alamin. Jadi masdar itu boleh. Malah kalau anak kula namanya tasbihan sedanten sing wedok lah nggih tasbihan, mboten usah tasbihah pakai tak. Karena bentuknya napa? Masdar. Lafaz itu bilafdzin wahid. Lah kayak gitu kan tapi serah kelasmu lah sinau nganti. Ya mau cerita, ben sawangane ngaji ilmiah, jadi tak angkat harkat dan martabat, no. Tahu harkat dan martabat. Nah kayak gitu, nak wong salah. Ya misalnya cerita Nabi Musa bi Harun kan dibaleni bolak-balik. Ya piye gitu. Inna Rasulullah fa'tiya fir'auna faqula, kadang fa'tiyahu. Kan ada fa'tiya fir'auna sebagian surat itu. Fa'tiyahu. Torodan. Pengasuh kan ada fa'tiya fir'auna faqula, ada yang fa'tiyahu
Yo. Lho ojo budana lho ojo pepeh. Kan ada fa'tiya fir'auna, ada. Eling ora dan. Ya ada ya? Oh ada berarti eling. Nah kayak gitu. Engko nek wong apal iku mesti sing wayahe terusane sing Fir'aun ngono lho. Jadi terusannya kombinasi. Dan itu mungkin karena hafalan kita banyak. Bisa jajal misalnya itu samsu kuirat wa idza nujumu qadarat. Ujug-ujug fa idza ja'atis sakha. Bah waya tomatul kubra bocok. Utang jatuh tempo semua. Tapi polanya orang hafal pasti ada kesamaannya. Pancen ya ono tenan fa idza ja'atis sakha. Cuma ra waya iku ngono. Tapi kan memang ada betul, no? Dong to iku. Kira-kira ngono angel temen rang napa kowe. Ya tadi ngaji hari ini diketahui napa sab'ah itu namung napa istilah. Jumlahnya tidak harus 7. Makanya terus kados Mbak Rawani ketika nulis sab'ah ditambahi qiraah napa asyra, qiraah arba'ata asar. Nggo nunjukno bahwa jumlah 7 itu hanya ibaratun anit tausiah. Ya napa ibaratun anit tausiah. Pembacaan Quran luas. Tapi luas wae berdasar riwayat. Buktinya apa? Ada qiraah sab'ah. Nyatanya polemik dalam Malik yang ma'ruf hanya 2. Malik Yaumiddin bil maddi sama bil qasri. Yang lainnya itu riwayat syadzah kayak Malaka Yaumiddin itu syadzah, itu enggak masuk. Tapi apapun itu enggak sampai 7. Paham ya? Enggak sampai napa? 7. Maksud saya pinter. Kalau jangan seneng mulang dikit seneng. Sekira paham lah. Jadi kok nak kira paham, nak nasibku apik ngene, nak nasibku apik. Wah, Gus Bak mulane kelas tinggi. Mulane aku ora paham, nak nasibku apik. Nak nasib elek, mari mulange bulet, mulane ora paham. Jadi uang itu ya saenake dhewe, dipek menangi dhewe. Nak lagi seneng kiai, iku nak ndekne ra paham nyalahno awake. Utekku gak cukup. Mergo kiai ini mulange kelas tinggi. Iku nak lagi seneng kiyaine nyalahno awake. Tapi nak lagi seneng awake. Mulange iku metodologi ini gak pas. Orasinya ada ilmiah, mulanya aku ora paham. Padahal asline mergo gebleke iku. Dadi uang dipek menangi. Kowe bojomu merengut, nak kowe sadar kan pancen yo kurang blojo tenan. Tapi nak kowe egois, gak taat mbek wong lanang. Wong lanang teko kesel-kesel merengut. Ya jan kesel ra entuk apa ora diperenguti. Tapi orang itu kan cenderungnya subjektif, no? Wes saiki nak bojomu merengut, kowe pertama pikiran nyalano bojomu ta nyalano awakmu? Awak kula. Piye piye. Lho nek kon pancen salah tenan, bocok. Bakat soleh. Apa? Bakat soleh. Oh, bakat soleh. Tunggale wali Kang Ali. Ana wali iku salat lali. Lali tenan. Sujud ora barbar, tapi terkenal wali tenan wong iku. Iku sak masjid, iku sepakat masyghulun billah. Ku sujud terus eling pangeran lali Pak Mukhlis nganti ra ngadeg-adeg. Wong sepakat masyghul billah. Yo tenang. Sampai muridnya sing ning sefafal, yi sampun. Bareng dene ditakoki, ka'ani ra'aitul jannah wan nar. Wasi. Akhirnya baru rapat, ngapunten jenengan pun mboten sangi mami male. Tak sujud mboten bar. Lho tapi wong iku terkenal wali. Karangane kitab kuwadah, kula kenal ten. Tenak kowe dak lali. Yi utange pinten ngantos. Utange pinten iki kok ngantos njaluk pangeran ngantos. Jebule tenan. Rong dina malih omahku disita lho. Dadi padha-padha sujud suwi iku ya tepak-tepakan. Dan ngono iku publik ra iso dibodoni. Nak iki husnul. Wis ajajal misale kalau ngimami lali, kula mbek Hamdani mesti wong husnudzon teng kula. Niku wis ora iso. Kan pasar gak bisa dibohongi cara ilmu ekonomi. Pasar gak bisa di kayak aku maca kitab salah, wong mesti keyakinane sabkul lisan. Nak Hamdani ra ngarah. Nah ngene kacau. Padahal asline ya menungso kadang ya salah tenan, apa? Tapi pasar wis kadung iya pasar gak bisa dibohongi. Nasib elek. Niku kula kenal wong terkenal wali karangane kathah. Lha niku pas nyuwun sewu kubela wafat ini Pak Mukhlis. Kubela napa sebelum wafat. Niku muridnya kanthi mangkel. Ya mangkel tenan arep mangkel.
Nak koyok kowe misalnya pikun, mesti ele mangan, rokok, terus apa sing ora penting-penting. Ayo. Perkara kesampean. Nyindir sapa? Gusti. Sonyowani. Iku Kang Ali, bar salat zuhur. Iku angger bar salat, ini mami muridé. Engko bar 10 menit. Coba ngaku sholat tau urung, ayo sholat mana sholat. Nganti orang pondok santri delik. Perkara, mesti ngajak sholat. Jadi wong nak wali, iku pas nyun sewu pas mulai lali, ilinge iku tersiksane ya wis sholat tau urung tau sholat. Nak kowe kan gak tersane wis mangan to mulane ana wong desa iku, "Cung aku urung mangan." Empun bawa empun mangan, urung cung urung mangan mesti. Tapi nak wali kok, "Cung aku mau urung sholat." Aku urung deres Quran, mulane sampean Hamdani nak pikun titeni yo ukurane ngono gambar. Mulane agar baraku ngaji kok pura-pura ngono ya bebo ora. Mergo diwarai carane wae. Dadi niku, napa? Wong nak wali iku beda orientasine kok. Dadi sujud iku ya akhirnya sing soft awal ya batal, sak masjid batal kabeh. Terus rapat dijaluki sepuro, yai jenengan mboten sang imame bali. Wong soleh iku ra iso mbayangno ing kita sangka munajat mbek pangeran. Ngakhiri ku ra iso. Jadi Rasulullah itu sebetulnya kula nanti diceritani bapak itu punya guru wali. Nak cerita Said Ali Zainal Abidin salat tuh 1000 rakaat. Iku ora kok kepengin salat ping 1000 nggih mboten. Pas setelah selesai 2 rakaat. Alhamdulillah ya Allah, ketika orang lain nikmati maksiat, orang lain nikmati harta benda, orang lain nikmati halal yang duniawi, kula kok jenengan takdir nikmati sholat. Sebagai bentuk syukur kula sholat malih. Akhirnya sholat. Bar sholat, ya Allah, cek enake sholat. Ketika orang masyhul bidunya, masyhul bima la ya'ni, kula sholat malih. Ngerti-ngerti ku ping 1000. Nak ping 1000 mu kan ibu-ibu niru, akhirnya ya ora kuat kan. Iya, mergo gak in. Kalau ngerasa nak teng sinau, misalnya kalau sinau itkon, kepingin roh perbandingan ning Al-Burhan, ngerti-ngerti yo dalu. Mergo yo asik ya sinau. Timbang bakas Hamdani atau bakas Siro Asabah kan. Jadi ya kira-kira seperti itu. Mulane mereka itu gak kroso sholat suwi lah. Tiang sing sujud nggih ngoten. Ya Allah, kula kok berpegangan mbek makhluk ya mati ya lara ya setru. Wong kok berpegangan makhluk. Misalnya apa percaya duit itu ya mata udunya. Pokoknya sesuai itu ya asik. Semacam hasbunallah ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Bayangno ning akhirat iku ora ana manusa, ora ana duit, ora ana pangkat, ora ana presiden, ora ana menteri, anane amal akhire wedi. Nah, orang-orang seperti ini itu sebetulnya ya asiknya seperti itu. Lah terus dia ini sujud, ora ngerti nak gurine makmum ribuan Jumatan. Lah nak sujud kan gak mau jaga pesona lah imam. Wah. Jaga istiqomah dan konsisten. Jadi ibu suwi mergo ngerti, tak celungap-celungup ora pantes. Nak salat ning omah coba petik bareng imam ya apik. Ono-ono ae. Apa di pas ngimam Mbak Farid umumnya wong luwe apik ya mergo pas sholat dhewean Allahu Akbar nak pas ngimami sopas iki sopas ono wae no jare wong sing wis ngalim suwi ono wae maksudnya panjen ribet dunia gue ribet. Pokoknya saya ngerti yo, nak Quran sing disebut, iku jenis waqi'atu ainin apa waqi'atu. Jadi misalnya kados kula lah, kenapa saya menyebut guru saya Mbah Maimun? Ya memang kebetulan saya ditakdir muridnya Mbah Maimun. Mbah Mun muridnya Mbah Karim. Tapi jangan katakan muridnya Mbah Karim hanya Mbah Mun. Ya kebetulan kita punya kenangannya dengan. Tapi tetap tidak membatasi jumlah yang besar. Waktu gale Nabi kebetulan sing didhawuhi Mu'ad ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Tapi apa Nabi hanya mencintai Mu'ad? Tidak ada orang yang waras bilang demikian. Orang pasti tahu semua sahabatnya Nabi semuanya dicintai Nabi.
Cuma yang kebetulan saat itu sing wonten sinten Mu'ad. Iku jenenge apa waqi'atu ainen apa? Ya sama, qiraat sab'ah itu kebetulan yang nekuni qiraat secara disiplin itu 7 dan kebetulan kita punya kenangan ya sama ulama 7 itu. Tapi tanpa menafikan yang lain. Ya itu mirip dalam madzhab fikih 4. Kenapa sih fikih ribuan? Mulane dawuh Imam Ghazali sebenarnya madzhab ya ada hanya 4. Masa Imam Syafi'i jadi madzhab kok gurunya ndak kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Masa muridnya jadi mujtahid mutlak kok gurunya enggak. Ya, tapi yang ditakdir bukunya terbukukan Tadwin, Mudawwan, yang teruji punya pengaruh besar itu Imam Syafi'i. Ya sudah kita anggap ya Imam Syafi'i saja, gurunya enggak kita hitung kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Tapi sebetulnya beliau dapat ilmu itu dari siapa kalau tidak dari guru-gurunya. Iku jenenge waqi'atu ainin. Nggih eling-eling ya. Terus mriki diterangkan seperti sab'ah itu tidak khusus sab'ah tapi juga ada yang di luar napa sab'ah. Ka qiraati Yaqub wa Abi Ja'far wa Syaikha wa Syaibah napa wa ghairihi. Micak ana kata napa? Wa ghairihi. Wa ashahul qiraati utai sasai pira-pira qiraat apane sanad dan sanad iku Nafi' wa Asim. Jadi dianggap sanad paling sahih niku Nafi' kalian sinten? Asim. Wa afsahuhuma utawi fasih-fasih qiraat iku Abu Amrin wal Kisai. Tapi yang dianggap paling fasih memenuhi kaidah Arab niku Abu Amrin ben apa? Kisai. Kados sampean nak maca biasa. Wallahi rabbina apa wallahi rabbana? Gak kira kita apa? Apa lil? Wallahi rabbina. Di pengasuh Asidikiyah nak salah isin ngarepe wong akeh. Gak kira kita wallahi napa? Rabbina ma kunna musyrikin. Nek Imam Kisai macane wallahi rabbana. Mergo dhewe nak maca iku wallahi demi Allah, rabbana duh. Ya ketoke cara logika. Tapi sanad tetep sanad lho. Maksudnya Imam Kisai ora kena dibantah. Kira-kira pas iku kan kowe matur ning pangeran. Tak baleni pas iku kan kowe matur ning pas matur pantese nida apa sifat? Kira-kira kowe. Nah, mulane wallahi rabbana. Dene macane ora wallahi rabbina te wallahi rabbana te wallahi demi Allah. Rabbana duh pangeran kita. Tapi kita sanate rabbina iku kudu rabbina wong sanatem rabbina. Tapi kita rabbina ya ora salah mergo wallahi demi Allah. Allah iku sapa? Rabbina. Mergo pas iku ndekne kepengin membuktikan nek ndekne ora syirik. Mulane terusane makunna napa? Musyrik. Tapi secara sanad akurat Rabbina, tapi secara nahwu dianggap afsah Rabbana. Iku tapi yo teori kira sampe lho. Iku omongane wong alim-alim kira sampe melo. Ya mau cerita, berhubung maca tak terangno, ora kok aku setuju kowe melo-melo. Ben rusak tapi ya dunya kowe melo-melo. Paham ya? Mau cerita ilmu ora kok terus nglibatno sampean napa? Buat qiraah. Yo gawe buat kira atau mengkaji. Yo wah rusak kabeh. Modal ngiyai mantu ae gawe majulah. Robot. Jaga kualitas ya. Tapi ra apa mantulah anak kualitas ya ra. Banyak pondok yang besar karena apa? Mantu. Al Munawwir sing top ya Bali Maksum iku mantu. Di sini Pasuruan Lirboyo roe dene contoh-contohne dene golek contoh sing gedene mbek mantu. Oh nek. Keras. Rapia mantu Pasuruan Mbah Hamid mantu. Mbah Hamid kan orang Lasem. Lirboyo mantu Asidikiyah. Wong ora jelas-jelas ribet. Ya tak setuju ya. Sing putra mahkota ya lho ya akeh. Mbah Zubair gedene sarang ya Mbah Mun, putra mahkota. Ya akeh sing gedene putra mahkota ya. Ya akeh. Sause periode Mbah Makhrus ya putra mahkota terus gak mantu ya. Tapi kan Lirboyo enggak jantan, enggak ada yang khususnya berani keluar. Ya tapi setelah Mbah Makhrus itu anak semua, gak mantu. Ya ono maksudnya ya ono mantu, ya ono anak kandung. Sakake nak mantu tok contone. Ya tapi contoh mantu ya akeh, contoh putra mahkota ya akeh. Contoh ra jelas ngene iki yo luwe akeh. Tapi ra jelas ku barokah. Cara kula wong ra jelas ku barokah. Barokah Islam ra jelas kan Islam nang ndi? Kan sak top-tope pondok itu kan kiai ini kiai di pondok masing. Barokah ngene-ngene to mangsang ning Papua. Bar kerja ning Papua pindah Korea. Ngono iku jenenge tau mondok. Ngono iku ya tetep salat Pak Mukhlis yo gawe langgar.
Kalau di konco kerja nih pedalaman Kalimantan, melok kayu lah. Wiku tiap daerah itu ya dekne gawe masjid. Wah masjid kula kathah Gus gak ketung, gak kerja kula kayu. Wis sangger manggon ning kono ya gawe masjid. Yo tau urip, nggih urip Gus tak trimo 4 wulan urip Gus, bariku pindah yo gentinah. Ndene jare. Jenengan ketok paling masjidé sitok ning desa jenengan. Kula nu lali Gus jumlahe gawe masjid. Kok tiap pindah. Penerbangan itu dekne pindah gawe masjid. Kula nate teng Korea. Tak takoki imam kok fase tak takoki. Ya ning ngene masjid-masjid Korea, masjid sewanan. Korea kan masjidé nyewa. Iku tak takok. Mboten nek sewon tesih masjid mun sing masjid sik nyewanya. Kok fase nate mondok Gus 2 tahun, pedotan Gus. Lah kok isih mikir salat. Biyen kula mbek kiai ora pati seneng Gus. Bareng teng mriki kok eling pentinge ngiyai jare. Jadi ternyata wong-wong sing tau ngaji ngene iki nak temangsang ning Papua, ning NTT eling Islami, terus yo dadi muassis. Ya, jadi iya nggih, tetep dikholi. Saya misalnya dekne ning Kudus mahjub iki sing top ning Kudus. Pamane ning Rembang istaqbal wa minna. Lha iku nak ning Papua itu kelasnya muassisul masjid. Sadar diri, tahu menempatkan diri. Iya. Kak Patio pinter. Lalu baru kayak gini ke Islam menyebar di mana-mana. Jadi mulai syukur, jadi orang jelas syukur. Jadi hikmahnya besar, no? Hikmahnya besar. Wa alam ngerti sira anal kharija anisabis anal kharija saat temene wacanan sing metu. Anisabi al masyhura wa ala kismen ing atase rong bagian. Al kismul awal kuma perkara yu khalifu kang bedani apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf. Fahadha mongko iki iku la syakka ora ana kemaman ku mujud fi annawing dalam sakjane kelakuan la ta juzu rawenang apa qiraatu maca ada la fi sholati ora ing dalam salat wala fi ghairiha lan ora ing dalam liyane salat. Karena dari bentuk sudah ndak mungkin napa dari bentuk sudah ndak mungkin karena ndak ada dalam rasul napa Utsmani. Al-Qis Musani contoh paling gampang niku lah. Kita di semua rasul Utsmani tetap tulisannya wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum. Terus ada qiraah syadzah tulisannya itu aima nahuma. Itu cocok-cocok no kaya apa kan gak cocok. Wong aidiyahuma kok digenti aima nahuma. Meskipun gak boleh dipakai qiraah ada gunanya yaitu kalau ada maling yang pertama dipotong tangan kanan. Tapi tetap saja secara qiraah tidak bisa. Karena wis ra ono padane blas wong aidiyahuma kok ketulis apa? Aima nahuma. Iki jenenge apa? La yuwafiqu rasmal mushaf atau yukhalifu rasmal. Terus al-qismu sani kuma perkara la yukhalifu kang ora nyulayani apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf walam tastahir lan ora masyhur fal qiraatu maca bihi lan ma wa inna ma warada amistene tumeka apa ma min turukin sing berprodalan gharibatin kang aneh la yu awal kang ora iso dige tetanggenan apa alaiha ing atase turuk gharibah wa hada utaiki ya daru pertela apa alman nglarang minal qiraati sange maca bihi lan da edon lan maneh wa minhu mastahar wa min hulan setengah sangi kismisani mau te perkara istahara kang masyhur apa animati hadasani sangke mastahara animati sani apa alqiraatu maca bi iklan ma qadiman wa hadisan ing dalam zaman dhisik utawa zaman saiki fa damung ta iki kula wajah ora wajah iku maca mari maring nyegah minu saking da wa min zalika qiraatu Yaqub wa ghairihi at-tambihu salis lan iki sing penting dikaji nggih tengene bab fikih bi at-tambihu salis peringatan sing ketiga. Bikhtilafil qiraati sebab bedane pira-pira qiraah ya daru dadi pertera apa ikhtilafu beda fil ahkam dalam pira-pira ketentuan hukum. Waliha dalan krana ra iki bana bangun sapa al fuqaha pira-pira ahli fikih naqdu wudu ilmal musi ing batale wuduke wong sing didemek wa adami lan ora anane naqdu ala ikhtilafil qiraah dalam bedane maca fila mastum aula mastum. Nah kira kita napa? Aula mastum pakai alif ya. Apa dalil? Apa? Aula mastumun nisa. Sebagian qiraah itu aula mastum. Ya. Nah, terus nyata ndak rungokno ya. Sampean demek wong sing ora mahram. Niku batal gak cara keyakinan madzhab Syafi'i? Batal. Mergo kita iku macane aula mastum napa? Mulamasa itu maknanya megang, megang al-jassu bil yad, bersentuhan kulit itu namanya napa? Mulamasa. Tapi kalau masun itu kinayatun anil jima. Kalau masun itu memang sampai hubungan intim.
Mergo inna wa ta'ala hayyun karim. Allah itu pemalu. Jadi kalau ngeredaksikan jima atau hubungan intim itu biasanya pakai bahasa kinayah. Ya sumume wong priyayi lah. Misalnya ngeten. Wa in talaqtumuhunna min qabli antamasuhunna. Itu kan maknanya bukan memegang, tapi jima. Mergo Allah itu pemalu. Maksudnya pemalu itu priyayi. Enggak mungkin ngeredaksekno jima dengan redaksi sing vulgar. Makanya redaksinya wa in talaqtumuhunna min qabli antamassuhunna. Jika kamu menceraikan istri kamu dalam keadaan kamu belum menyentuh. Itu maknanya bukan sekedar mencium atau gandeng, tapi apa? Sebelum kamu menjima. Redaksinya apa? Min qabli antamas. Nah, berarti kalau masun itu di Quran malah maknanya jima. Nah, gara-gara Ibnu Abbas macane aula mastumun nisa. Ya sudah, yang batal tuh kalau sampai jima, kalau sekedar megang tidak batal. Akhirnya orang Indonesia aku pinter, dake orang Indonesia. Neng kehidupan normal nyekel wong wedok iku batal, tapi nak pas tawaf mboten batal. Mergo tawaf iku mbayar, nak batal iman, paham nggih? Wes iso kelakuane wong Indonesia ngono kabeh ora janjian. Kula bolak-balik ana wong nangis, mergo darani kajine rasah. Nak darani salate rasah tenang. Mergo salat ora bayar. Lho eling to peristiwa riyen zaman peristiwa penentuan Arafah niku. Ketika dihukumi hajine rasa mergo tanggale Arafah dianggap keliru niku. Oh sing nangis kuatah, perkarane kaji iku bayar. Bareng salat darane rasah tenang ya kan? Kan mboten apa? Bayar. Padahal salat harus ditampa yo ancamane neraka. Tapi berhubung ra bayar wis tenang ya apa? Lho kula nate musyawarah muin, musyawarah Fathul Muin. Adalah di antara musyawirin orang sing tahu kaji, anak wong sugih terus biasa lah di Indonesia anak wong sugih kaji. Mbok pegawai kaji ora roh Indonesia kaji macam-macam. Utawa adol kaji ku ya men kaji kowe. Kemungkinan kaji bolak-balik iku keramat. Memang dodolane kaji. Utawa pancen bisnisnya iku kaji. Utawa temu pancen tenaga musiman ya ora roh. Tapi ya kabeh apik lah, pokoke anggere barang apik ya. Apik ora usah suudzon bocah. Ora usah dilatih kudu pinter suudzon piye. Walhasil iku bareng musyawarah. Kula pas iku dereng haji, kula tesih teng sarang. Versi muin ngene iku rasa. Jebule cah iku nangis, kabeh ora ono sing nangis ya tenang ae urung tau kaji kabeh. Cah iku nangis, misale tak takoki, lha kowe kenapa kok nangis? Kula riyen mbot kaji mboten ngoten Gus, berarti kaji kula gak sah. Lagi sholat rasa ya biasa sholat enteng Gus gak bayar iki kaji. Jujur deh. Lho cara muin ngene iki masalah tak praktekno ya. Tapi kowe aja ngukumi wong liya rasa. Muga-muga ana kawule napa? Muga-muga ana napa? Anggepe ana. Engko nek ora ana tak golek-golekno. Kan syaratnya tawaf iki misale Ka'bah. Ya, syaratnya tawaf kan jailan al-baita an yasari. Berarti posisinya ngene. Semua Ka'bah harus an yasari. Berarti posisi kirinya. Dong ya setuju ya. Wes clear ya. Terus nak cara muin aja mepet Ka'bah. Mergo kena mepet iku ana monyole pondasi. Paham ya? Sadarwan itu. Lah nek monyol pas ning dhuwure Ka'bah ning kena monyole pondasi berarti kira ngubi Ka'bah tapi tidak Ka'bah. Ya bangunan iku mesti ana monyole pondasi. Berarti nek terlalu mepet ngubungi Ka'bah apa ngunggahi Ka'bah? Wes iku kasus kedua. Kasus ketiga, Ka'bah itu rak mulatoh ngambek minyak. Kan diblauri. Lah wong tisu-tisu rak seneng tawaf parek ben nyekel kiswah. Padahal kiswah iku wangi. Wes ribet kan mau musyawarah dorong tahu kaji, ngadili tenange ora seneng ngadili. Lah sisi tok tahu kaji prakteke ngono. Aduh mate. Wah, segera kaji tenang ae apa? Kaya ana Joko critani bojo judes kan tenang ae. Soben lagi ngrasakno koyo ngene. Kayak cerita Melarat Joko kan tenang ae. Sing wis nglakoni kok hambane lara to. Gak enak ya? Sabar. Lah iku kan lah sing jailan al-baita muin saking ekstrem tapi muga-muga iki ana kauliane. Kula muga-muga sing muin. Nyata lho. Iki kan al-baita nyasari bener ya?
Nah terus pas multazam kan wong donga, nak donga kan madhep. Nah berarti pas iki kan dadekno Ka'bah kubalata wajih di depannya. Padahal iku nak cara muin ora cara aku cara muin. Dekne kok kudu ngene. Mundur meneh nggih. Supaya nanti ini tetap untuk jatahan yasari. Tapi nak dekne ngene ada satu titik yang tidak yasari. Iku perkara cara muin, ngono iku perkara. Wah, provokator. Ya, maksudnya iku sak musala iku ora ono sing nangis. Sing nangis bisa ditontok iku. Tak takoki lha kena apa ke? Pas iku kula niku isi. Gus, kena apa ke nangis? Baru nate kaji, Gus. Sing keliru-keliru mau tak lakoni kabeh. Maksudnya sing keliru-keliru iku tak lakoni. Lah aku tak meneh ke salat keliru ya biasa to jenenge wong urip. Yo salat ra bayar, Gus. Kula mbek wong Jawa sering tersinggung gara-gara. Kula nak musim haji, kula nak kiai tenan ora terima kiai tenan. Kuwi ku wong sowan niku Kang Ali ra ketok. Mergo ape napa? Haji. Go supaya kaji kula. Gak tau nang sowan takok carane salat tuh. Ngerti takoki, kena apa mbak kok tok son? Kaji Gus ngentakno sapi sawan rasa eman. Dadi takoki ku tenanan. Nak salat ra tau takok. Kaya ora rasa Allah ra bayar kaya. Itu kelakuannya orang Indonesia. Maksudnya yo saiki dirubah lah yo. Salat itu ya ibadah sing dadekno ridane Allah. Salat itu imaduddin. Nah, kita takok haji yo takok salat. Ngawur salat ra ditampa lara kene akhirat. Salat puluhan tahun terus kalah salat kaya ora bocah kok kandhanane angel. Mau ngono kiye nganggur kok Hamdani ngene. Nah, oleh lu si ibu gede. Mau kula suwun lah salat lah dipelajari lah sakake kan apa? Kula ngomong ngeten mangkel demi salat, mboten mangkel ditakoki. Lo harus ngangal ya gerwaya haji nu, laris. Takokan wong bingung-bingung. Tapi kula suwun siapapun yang haji nggih usahano menjauh dari Ka'bah minimal 1 meter. Nggih jagani nak nginjak napa? Syadarwan pondasi. Nggih jagani ben ora kena kiswah sing terkenal niku diminyai. Paham ya? Meskipun itu tidak bisa jaminan terus bayar dam, jangan-jangan wanginya sudah lama jenis dicelup dan nanti tidak menempel. Kita tidak pernah tahu. Ditawil-tawil dhewe lah. Napa? Napa? Diayam-ayam no lah ben sah. Iya, tapi sing nangis pun kathah. Jadi nak cara mu'in itu semua sisi Ka'bah semuanya harus an yasari dari sisi kiri kamu. Jika kita ndonga ning multazam iku dono balik kanane. Apa balik mundur ya? Tapi umumnya wong kan kita ora mungkin lho. Piye gak usul-usulah. Dorong-dorong. Piye enak piye lho. Enaknya jenengan bersama praktek bersama dengan alumni Iksar. Oh, maklan. Enggak maksudnya itu prakteknya kalau ke multazam kan madhep ya pas donga. Donga payu-ayo bareng ya dan misalnya. Dongane ada payu-ayo raja mau bojo pertama. Neriman kabeh. Cepak rezekine. Tapi biasanya neriman kabeh goblok kabeh berarti. Cara Mbah Mun ngono, kowe di bojo neriman fakir selawase. Tapi jare santri juga guri-guri. Di bojo judes, Mbah, gampang mati. Anjen wong itu, kena di bojo neriman, fakir selawase. Nak judes gampang milih ndi? Ini ra di bojo, Gus. Gak umumnya ning multazam bebek lah, Beb. Umumnya multazam madhep ngene. Terus piye? Bariku muter kok terus muter ya nak langsung muter berarti ada sisi yang enggak an yasari. Oh, mergo seramanti apa mergo mboten derek Mbah derek mami amin itu. Selesai biasanya. Mergo mau resiko. Nggih. Setelah putaran baru doa timur. Lah mergo mau resiko mau. Iya, akeh-akeh ngono. Daripada kena wangi atau kena masalah tadi. Iya. Iku yo nape fatwa ngono ora apa-apa, go solusi. Mergo sing kepengin ngambung niku Pak Mukhlis, sing pengen ngambung Hajar Aswad bareng. Sarane guru-guru Indonesia ngono. Nak gak tawaf wajib bae. Dadi kok keliru-keliru lah gak ngefek. Enggak, kadang bil isyarah juga sudah menghadap loh. Walaupun cuma bil isyarah aja. Menghadap juga.
jamaah Indonesia sering lihat nggak tuh? Walaupun cuma ciumnya bil isyarah Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar putaran kedua. Mulane aku ngomong, muga-muga mazhab beliau gak. Kita Abu Hanifah nganggep niku ora masalah. Di sepuro lah, ngono ae kok geger ngono. Gak, tapi kiai-kiai Indonesia pancen ngoten. Nak niku lho Pak Mukhlis kepen ngambung Hajar Aswad. Kan disarano gak tawaf wajib, gak ifadah lah. Dadi umpama ora ana salah iku wong sunat ae wae. Lah misalnya menawa Hajar Aswad iku ping pira Ka'bah? Wong kowe kudu apa? Nggih kan mulai dari rukun apa sih? Rukun Yamani kan wis nempel Ka'bah ngene nek kepen ngambung. Terus didorong ini kan berarti kan Ka'bah enggak pernah an yasari. Tapi nak tawaf sunat kan rasa Allah. Iya cacak-cacak biasanya kiai Indonesia. Fatwane iku nak ben manggon Ka'bah aja pas tawaf wajib. Berarti kayak desa ya desa lah tapi bener. Tapi cara kula solusi. Kula selama ini kalau fatwa nggih ngoten, kalau ingin aneh-aneh ning Ka'bah iku aja tawaf ifadah, aja tawaf wajib. Pas tawaf sunat dadi kok wis kliru-kliru lah wong. Karena potensinya itu ya utawa menyerah niat tawaf nak pengen nggon Hajar Aswad utawa sing bayar iki lho. Mun diumumno lho ning Yogyakarta ning Jakarta. Ikut paket ngambung Hajar Aswad gak? Kalau paket dan nambahi bayar. Lalu nak bayar kok presiden, gue iso ngambung tenan deh. Dia bangun aja. Nak sing bayar kan gampang tenan. Nak sing bayar yo. Lalu kok ono sing melok ngambung gak bayar dikejar. Aduh. Sok cerita. Oh, iya kenangannya kan ngono kan. Aduh, malah nek Ka'bah delok zaman akhir ruwet tenan. Nangis wae kabar roh lakone wong-wong. Mulane kula tambah yakin nek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam top tenan. Riyen Nabi kan ngendikan, Hajar Aswad itu dhisik putih, Cung. Gara-gara sing ngambunge kowe-kowe iku gampangane ngono cara terjemahan. Cara terjemahan bebas e. Mergo ternyata Ka'bah itu yo ajang ekonomi juga kan. Mulai jual apa? Ngambung Hajar Aswad terus macam-macam. Ya maksudnya ya sing bulet iku ya akeh lho. Mulane Ka'bah iku fala rafasa wala fusuqa. Iku ora kudu muring-muring lah pas karepe Ka'bah malah kudu. Sama tak critani iki kisah nyata, ono kiai alim, ono tambane alim. Berkali-kali haji, gak tahu ngamuk. Bareng ketemu kaji Cina tenan. Cina sing di Guanjuan, semuanya bangsa ngono iku haji. Kan nggo speaker, Mas Ulin, nggo speaker. Allahumma Allah tahir kalbi. tahir kalbi. Pakai kaf. Tahir kalbi lo, tahir kalbi. Sucikan hati kami. Tapi oleh menit tahir kalbi. Suwe-suwe kiai gak cukup. Kalbun entek. Maknane kan gak akeh. Tahir kala aturi nyucekno panjenengan kalbi ing asu ingsun. Tahir kalbi. Speaker Mas dirokno. Akhirnya bareng kiai ngamu astagfirullah wala fusuqa wala jidal. Lah lisane beda. Lah anak model kudus kan tahir qalbi kan jelas. Jadi jelas. Tahir kalbi. Tahir. Aduh. Soale guyokno wong tok wis. Ya Allah sucikan kalbi. Kira ta manane kalbun. Aduh. Banyak diuji kali. Pokoke wong pas tawaf iku diuji kan diujian fala rafasa. Ya ana sing diuji mau bareng ngambung Hajar Aswad. Ini kisah nyata. Ya wong soleh. Ngambung pas ape ngambung pas diambung Pakistan wae. Cara tak terus go kena pipi. Jadi wala fusuk itu ya niku. Kurang sak meter Gus. Aku wis roh lengen niku. Wong kok ayune ngono. Bareng pas ngambung, pakai iku ngambung. Hajar Aswad koyo kalah pengaruh pipine. Akhirnya dekne ning ngarepe Hajar Aswad muni astagfirullah. Lha Hajar Aswad ya tersinggung, mosok ngarepe Hajar Aswad. Muni apa?
Cara tak terusno Gus yakin gak kena Hajar Aswad. Jadi Allah ngujine iku fala rafasa wala fusuqa. Wong ning kehidupan normal ya ora tau nemok ngono iku ya ora tau kok. Kan medeni kan? Enggak, kayaknya kok pengalaman pribadi. Ndak. Jadi cerita seputar apa? Fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Wes iku ruwet wae pas haji ku ujiane ya fala rafasa fusuqa wala jidal. Nak jidal biasane iku nak kula nate tapi umroh. Iku lho Kang Ali, nak sing mutawife gaite iku kan nganggo donga. Donga taufah ula, taufah sania, taufah salisa, rabi'ah. Lah sing ibu-ibu ngangge karet. Karete nu 7. 7 teng kanan. Ibu-ibu mindah lagi ke 6. Mutawife keyakinane wis ping 7. Mergo mutawife wis maca donga ke 7, berarti wis muter ping 7. Ibu-ibu dasare karet kula masih 1. Tukaran akhirnya. Jare mutawife pun donga kula mun donga ke 7. Jare ibu-ibu, karetku jek sitok. Lah sing lali ku ibu-ibu mindah. Apa gaite sing mencolok. Debat kan ning ngarepe Ka'bah. Lah kula kan mboten mutawif, mboten kaji pimpinan wis pokoke melok umroh bayar lho sing wis pokoke bayar. Ya tetep wong alim ono gunane, suwe-suwe bareng suwe tak kok. Ya wong alim konangane walhasil doroh kan aku wong alim. Kita ya doroh banyak. Wes ngono iku disembunyiekno ya ora iso wis doroh. Ya ora niat pamer wis doroh. Kan ono hawate dadan ngono. Akhirnya takok. Wes saiki keputusane ning Gus Pak piye? Ya nek cara fikih sithik mbek akeh ya balik ning sithik. Kuwi aneh-aneh. Karo dene kowe entuk bayarane tenang aku. Lah entuk profesi wae kok. Ya tawaf sing mutawif ora nyon sewu mbon niat tawaf ora kan profesi. Lah sing wis kentekno Tegal iki lho turuti aku mriku. Setuju lho ya lho. Profesi. Rasane kan jura kepengin tawaf. Wong kadang awan-awan digugah. Pak, kula kepengin tawaf jenengan Batur aja yamene reng kongko. Panas kan dekne kan. Akhirnya tak jawab ya nak nuruti fikih ya akal lebih aksar ya milih akal. Ya mbek omong kowe iku tuwa profesi sing 6 iki lho cah sawah Tegal entek turuti ya ngono. Lha dene cerita mbek kula. Kan kanca kula cerita. Kula niku kadang ya Gus, ora niat ihram. Lah piye kula niku kadang sedina tawaf ping 7. Nak niat ihram bar gak ado sabunan lara kabeh aku. Dadi khusus wong iki ora usah mutawif liya tersinggung. Niki kanca kula mergo tahu cerita mbek aku. Kalau saya niat ikhram terus saya tidak kuat Gus, karena kadang satu hari tawaf 3 kali 7 kali. Nak gak ada sabunan atau gak apa itu enggak. Jadi dia yo mau tawaf formal mau, tawaf tugas mau. Mulane aku roh sing caiku lho, mbok nak liyane ketok ya sejenis padha biasa. Ketok. Ora haji lho, umroh tapi gitu. Lho kowe piye misale posisi ngono beb ikhram tenan apa milih profesi? Waduh, jadi neng ini mergo rasa sabunan. Ya, sauni-unimu. Ya, jadi nak lamastum itu berarti maknanya jima. Lamastum hanya Mekah. Lah kenapa jima diredaksikan lamastum Dewi Imam Syafi'i? Allah itu hayyun itu Allah itu priayi. Jadi kalau ngedikan sesuatu tidak vulgar. Misalnya Rasulullah juga gitu, kalau membayangkan seseorang jima ya idza ata ahlahu napa idza ata ahadukum ahlahu maknane napa jima. Lah ana cara kiai ini kuwe no vulgar rusak dunya. Hamdani roh sak jumlah-jumlahe roh. Detail. Mulane riyen niku Mbah Mun pinter nak ngakali lafat-lafat bab jima kan akeh sing maknane macam-macam kan. Oh so bahasa Arabe kan ono zakar ono hasyafah ono apa-apa. Mbah Mun gak dimaknani. Apa cung maknani? Sing maknani ngene-ngene iki sing murid-murid. Ini dhewe Mbah Mun enak. Wong aku kiai cung ya ora roh. Sing santri ini guri-guri cerdas sempo. Ya jadi Mbah Mun diwaca Arabe tok ya begitu. Diwaca Arabe tok. Apa cung terus? Kan yai cerita, ning Masjid Amr bin As teng Mesir wau wis.
Iku wis masjid wisata, tapi wong Belanda iku mlebu, Cung. Ketok apane iku, Cung? Ketok pupune banget. Lah ngaku kiai yo ora ora, Cung. Cek aku kiai yo ora ora. Lah kowe ra kiai yo vulgar iku. Lah Allah nggih ngoten nak redaksi jima nu min qabli antamasu. Napa? Idza talaqtumun nisa apa iya jaladina amni idza talaqtum min qabli an tamassuhuna ay min qabli an tujamihuna. Jadi yang enggak ada iddah itu kan sebelum di jima, bukan sebelum dipegang. Jadi fal massuhuna ibaratun wa kinayatun anil apa? Jima. Wa jawaza watil haid lan olahe wati wong haid indal ing kita nalikan ing kita qoblal gusti sedurunge adus wa damilan sedurunge qoblal gusli indal ing kita qoblal gusli wa adamilan ora anane gusl al-ikhtilaf fi yadurna fi takhfif wa yadurna wa yatahharna bitasdid. Keyakinane kita mazhab Syafi'i sebuti misale bojomu wis ing kita udam jam 8 ngono nggih saiki dina apa Jumat ya ke di bojo misalnya nganten anyar cek ayu cek seneng aja sing tuwek-tuwek ini gak ngefek suci ra suci gak pensiun kabeh tuntas wis kena utang kena keranyaman wis tuntas. Jadi kayak gitu kan nak mulang ngono. Maksudnya kayak sepuh nak mulang ngono. Iki cerita wong nganten anyar bojone ayu ana tambahane pas harmonis. Ya ana tambahane cek akeh tambahane. Was. Misale ing kita mau jam piro ya? Jam 10 awan. Iku untuk dikatakan suci ngenteni ing kita plus 1 apa sekedar ing kita udam. Nah, keyakinan kita mazhab Syafi'i kan ing kita udam plus adus. Adus tok ora ing kita ya ora suci, ing kita tok rong adus. Ya ora suci. Ngono. Tapi teng mriku wonten kaul sing daran piye? Watil haid indal ing kita qoblal husli. Lah iku mergo macane iku yathurna. Apa yat tohar. Jadi untuk kita mazhab Syafi'i untuk mengatakan tuhur kan 2 kali sebabnya. Ini sebabnya apa? 1 ing kita udam plus sudah mandi. Paham ya? Lah iku jawazul jima berarti apa? Ba'dal ing kita wa ba'dal husli utawa wal husli. Tapi ana ulama sing darani mergo ngregani ngomong sing rada hiper-hiper iku. Pokoke ing itu. Dong ya. Dong Fik. Iya masalah itu doang. Besar. Kejujuran. Polos. Iki pendere bangun ngene-ngene. Bosigate, bosig. Istri satu gitu kan, menunggu itu. Lo wani ngomong ngarep bojomu. Jadi resiko istri satu aja. Harus nunggu sucinya yang ini. Nah istri papat kan gak usah nunggu. Orang suci Allah ono liyane kan. Bahaya iki. Nulari. Sing diutang ngono kowe ta iki? Sama. Waduh dene. Lah ya jadi tapi sing penting aja mbok arani salah ketika badal apa? Ing kita. Ora sing badal ing kita meskipun qoblal ya meskipun kita tidak melakukan itu tapi nak iso itu sementing aja nyalah. Mulane sering fatwane Said Muhammad di annal insan kullamat tasa'a fikruh qalla inkaruhu 'alan nas. Masyhur. Makalah Said Muhammad paling terkenal di antaranya apa? Di annal insana idza tasa'a fikruh qalla inkaruhu 'alan nas. Kalau orang itu bacanya banyak, wawasannya luas, enggak mudah ingkar sama orang lain. Ya kados Mbah Mun ngaji nggih guyon, bapak kula nggih guyon, kula sakniki nggih guyon. Wong sing khusuk mesti ra trimo, ngaji kok guyon. Ternyata jawabane Mbah Mun lucu. Lah aku maca wis iso, mulane iso guyon. Lah ki maca terkepe mikir, kon iso guyon piye ora kitab wis. Jajal sing maca kitab kon maca ning ngarepku. Sorogan. Apa meneh sing wis nyai kok ulil. Wah. Jatuh. Oh, jaga marwah dan martabat. Oke, kene ki dalan santai, abrak ae. Lah wong nganti nyupir nyantai mergo wis pengalaman. Supir-supir sing pengalaman mbek rokok, mbek guyon santai, mbek nyetel tip lanya. Supir latihan meruntus apa? Bareng meruntus dari alasan yang ngene ku khusyuk.
Ora iya, gelem ora gelem pancen yo rada bingung sithik-sithik. Ya tapi sing khusuk tenan ya apik, kecuali khusuk tenan, macane iso tetep khusuk. Lha iku lagi bener.